sembako lho ingkang kunjuk kersa patuko Iwang Ngaji pukulun. Ya ya lho nampa. Kula ngantar sembah pabekti kula kunjuk. Ya Narayana lho nampa karya Bombong Jasun ora liwat pangestu lho namanono sakleron jengger. Kula pun dinggo jimat paripe. Ini kula pun dinggo jimat paripe. Nyuwun mampun ten pukulun. Akarya kaget manahipun ingkang wayah pun Jalodara. Dene jeneng kanika Iwang Pikulun kanika putra kepareng tedhak wonten ing Rewangtaka. Mugi kemarin wabah baru nol dateng yang wayah kukulun kulo cemadung jawa ah ini ngene ya gak kerasana ngerti ya yang tau lo ngerjak nang ngeri wantok ini panjang dinuding dining sang iwang jagat diri pratingkah diutus dining sang iwang jatimur ini kena merupakan kelawan jeneng kita uang temen opo diri paduka diutus dining sang iwang Bathara Guru kamruhanani lah yang ngeri yang tau dina ini kayangan geger kayangan geger mergo pengamuk yang ngalindra yang renggo bumi Prabu Naga Prasanta yang kepingin ngayonake kelawan widodari ya kuwi Dewi Gagar Mayang. Monggo pancen sekti kegila-gila. Dasare na Prabu Naga Prasanta bareng kelawan Pati ya kuwi Patih Yudakoti. Mekaten pukulun ya kabeh dewa padha kalah, ora ana ingkang monggo mulya. Tumune Sang Hyang Jagat Kirinata dawuh kelawan panjenengan lur supaya tedhak ana ing Rewangtaka ing wigati nimbali kelawan jeneng kita kula Jaladara. Kuwi gantosipun menapa dene kula katimbalan sowan wonten ing kayiwangan. Iki kanugrahan tumrap jeneng kita. Kita pinarsa dening para dewa supaya madeg Senopati dadi jagoning dewa Mangrura Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakoti. Mekaten pukulun ya. Yen kita bisa nyirnake apa yang kita jaluk bakal ulun ingkang kudaneni sarta apa yang kita gayo bakal kasembadan menawi telu mekaten kula mboten badhe selak lan mboten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Kirinata. Tetelo dinten sak mangke kemarengo ingkang wayah pun kok krasane nggih Jaladara minggah dateng kayangan bareng sak lakulun paduka kula ngatur ngemruyu menika tindak kula ingkang badhe sumusuh dateng jengantika pukulun aja sesuk ya kekrasana nggih ngislaken dawuh paduka Iwang Pikulun Narada. Kaya wis marem penggalipun kakang ing Mandura nyuwuni sira Yayi Ndotong-ndotong lawan Atma Jalingsun ingin saya ngerti besok kan guru mau bakal nyambung sejarah ini panjenengan ingsun goni naspo bawa pemerintahan negara ing Mandura kasihan mekaten sinuwun kanugrahan ingin tanpa kepinggan sampun katampi kula warga ing Mandura paduka Gusti kula ingin sinuwun Prabu Basudewa mewah ingin rayi dene sak mangke pinaringan tali ning kondo tresna dening panguwasaning Gusti inggih menika wujudipun ingkang putra pun kok krasana menika dileji ya ya ah bombong kendhalipun kakang pendak-pendak nyawang orang Atma Jalingsun ya mung sing gedhe pangapuramu krana akeh pakaryan minangka dadi narindra ing kudu netepi kewajiban ngasta lawan kendho kencenging peratan amis baji ning negara kuwi ana ing pundhaking ratu kula tumuli ora saben dina pun kakang bisa ngudang lawan Majapusi Kakrasana Narayana kasihan mekaten diwiji Maindra kula wonten timbalane ngaja apa mbok keparengake supaya luwih lerem si Kakrasana ndak kandine ora ketang wong sedila mubeng kedhaton ning Mandura supaya tentrem atine tumuli bisa nindra lantung mulai iso dipapan aku dan Pak Tunggun sinuun menawi keparan Pak Duko kardus makati ingin rayu namung kantun direk sumonggo jermeniko putra Pak Duko mengguno Pak Indro kasihan makati mau gini ulung lo lawan pun kakan tak gendong ya majaku si Kakrasana ora kita sedih lo tak kandi dan ngubeng pedatun yang Mandura monggo diwaji laturi paring sok laku nanti sinuun thank you.
dalu-dalu kantos kakyat raus yang mana itu ingkang abdi pun sagupo jengan diko Gusti kula ingkang sinuwun nimbali daging abdi wonten mari damel menapa Gusti sagupo nggih wonten timbalan anane kuwi tak timbali mongko ora kawruhan dening menungso siji wae kemapen negara Mandura ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe nggih nyestaken dawuh lah turi paring dawuh kuwi ngedya midhangetaken ingkang tertela sagupo wonten timbalan aku ndotong-ndotong atmajaku ya kuwi si Kakrasana rewo-rewo tak kanthi mbangun ing kedhaton negara Mandura ndak suwun saka astane ya kuwi garwaku Yayi Dewi Mahindra ingkang wigati aku mung kepengin nyelametake lawan nyawane anak iki ya nyawa anakku iki sagupo leripun paduka maring dawuh mekaten mengko suraos kados pundi sinuwun ngendika saya ndrebolo pakartine turasing mungsuh ya kuwi turasing Sigura Wangsa kang aran Sikonsa Dewa ingkang saya suwe saya gawe geger tanah negari Mandura mula aja nganti bocah iki mengko dadi korban kawongisaning Sikonsa Dewa dina iki kantinen mapan ana ing Widara Kandhang kantinen ana ing Widara Kandhang lan anggepen bocah iki anakmu dhewe oh mekaten sinuwun ya kula kendhan kula kendhan lan prabedaku ya dina anakmu dhewe kowe isih kalingan nalika kowe tak titipi kan sayuda ya kuwi si Kasagopi ora ana ingkang wong ngerti yen to sejatine kabeh mau merga saka pakartine ingsun inggih diwaji mula wektu dina iki Kakrasana uga mengkono rengkuan bocah iki dadi anakmu kula kentan ora ing kademangan Widara Kandhang ngestaken dawuh upama nongkang takon apa ngono yen iki anakmu inggih inggih ngestaken dawuh lan yo aja kuwatir endak kala mangsa yen to mbutuhake bab-bab kaperluan ing anakku iki kowe matur lawan panjenengan ingsun nanging aja nganti ana siji wae kang ngerti marang kahanan iki prastawa dawuh paduka kepareng kula nyuwun pamit lare menika badhe kula beto wonten ing Widara Kandhang gampang ana sagupa mangke menawi wonten pandangan saking ingkang garwa kados pundi nggo aku ing bakal gawe karti sampeka supaya garwaku ora ngerti marang kahanan iki kowe nggih ngestaken dawuh kula aturi maringaken kula ingkang badhe nampi sinuwun gampang ana sagupa wong sikit anakku wong gagah Kakrasana ana dawuh mopo bapa nimbali karo aku anakmu Kakrasana sawetara lereno dhisik nggo munggarap sawah lereno nggo munggarap Tegal ndak kanthi sak pejagong yo nang bapa ngendi bapa akeh gawean iki nggo durung tak rampungake mau yang harus mongso kalau harus paripurno yang mancing bopo paling mangan dikat lawan aku mesti timbalan suman resani bopo nek mengko-mengko itu nek awan garap sawah nek sore itu yang garap Tegal itu mulai nek wis wengi orang tau iso melek bengi sore itu wis turu mongko rano kalau dengan gue itu ngajak lawan anakku lanang tak kanti supaya dirembukan
iki lereno sedilo wae tak kanthi rembugan sing apik-apik ya kok krasana. Bubar paling mangan di karo anakku cah Jarot, anakku wong Sentosa. Kaya apa senenge wong tuamu? Nyawang rawan kowe, kowe dadi anake Demang Sagopa. Monggo saiki wis ngrebolo kasantosanmu, kowe dadi Jejaka, ing dadi patu ladaning para nom-noman Sakidara Kandang. Pendak-pendak kowe lumpukke nom-noman Widara Kandang. Mbok ajak supaya gawe kepasrah ning kademangan. Mbok ajak supaya resik kademangan. Nganti akeh tangga teparuke ning kang padha ngrasani kalang kowe. Senajan kowe iki ming anake Demang, nanging nggonmu wekel srawung kelawan kanca kancamu ingkang sabarakan. Wekasan kowe iso dadi panutaning para nom-noman Sakidara Kandang. Kok krasana aku ora arep nyeneni kelawan kowe, aku ora arep paring bedukan kelawan anakku lanang ora. Nanging gegembolane ati ning wong tuwa iki tampan ana lan rumakna ya kok krasana. Ya Bapa matur nuwun. Dene Bapa paring jawi ngko ya mangkono jerkati kewajibanku. Aja nganti aku iki dadi anake Demang. Ora iso nglumpukake para nom-noman supaya resik kademangan, supaya resik tahanan kademangan Widara Kandang supaya luwih becik tinimbang kademangan-kademangan kuwi mengko negara Mandura sakiwa tengene kene. Iya iya syukur syukur. Ning aku tak takon karo kowe. Ya Bapa takon apa? Pirang-pirang dina iki atiku ora kepenak kok krasana nyawang kahanan Widara Kandang. Lah kok dadi kowe yasa alun-alun cilik ana ngareping Widara Kandang kae tumuli pinggire kok weneh iringin kurung. Kowe karepmu kepiye? Ora ono karep apa-apa kejaba supaya Widara Kandang kene katon asri lan nyelengake yen to disawang. Soko njaba bapa sagupa. Nah, kowe tak kandhani. Mula to mula wong iku kudu ngerti marang kahanan. Kowe tak jarwani ya kok krasana. Tingkahmu ingkang mengkono mau luput. Lupute nggon apa? Lupute mergo kowe padha karo ngembari marang panguwasaning Nalindra. Kowe ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura ingkang menang duwe alun-alun, ingkang menang yasa ringin sak kembaran. Ditandroning tengahing alun-alun mau mung mujudake sewijining praja. Monggo Widara Kandang kene iki mujudake kademangan. Lah kok kowe ya alun-alun cilik. Monggo ning kono uga tok wenehi wujud ya kuwi wantilaning gajah. Terus kowe iki lentuk gajah saka ngendi? Kowe mara-mara mulih ana ing Widara Kandang gawa gajah mbok rante ana ing pojoking Widara Kandang dadi ngoninganmu. Mongke ingkang menangimu satu kewan wujud gajah kuwi ning Nalindra. Lah iki eneng kene iki nek nganti apa ingkang mbok tindakake kanggo kawanguran dening Ratu Mandura, kowe mengko bakal napa pamuman saka Ratu Mandura mergo kowe dikira ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura. Bapa, aku ya saun-alun aku ya soringen kurung kuwi ora njaluk Ratu Mandura. Turto aku duwe ingkon-ingkon gajah, jenyatane aku kuwi tresno lawan satu kewan. Aku tresno lawan satu kewan ing kemapan jroning alas. Ora mung wujud gajah, liyane pancen tak tresnani kabeh. Ning aku seneng yen to bisa ngingu sarta nguripi wujuding gajah. Ning tak papanake ana ning ngarep kademangan Widara Kandang. Kowe ngerti ora? Sing menangimu gajah ki ming ratu utawa Nalindra. Kawula yen wani ngingu gajah, kuwi bakal entuk duka saka Nalindra. Gajah kene ku nyekel-nyekel dhewe. Gajah kelek ku golek ana ing tengah alas. Lah kok dadi ora entuk dening Ratu Mandura utawa ora entuk dening sembahanku Nalindra Mandura. Terus perkarane nggone ndi jebakku tak takon. Yen aku nyuwun pambiyantu ning Ratu Mandura utawa aku nyolong gajah saka kraton kuwi mesti didukani. Aku ora nyolong, aku ora njupuk. Monggo gajah kae tak ingu ora tak gawe rekoso uripe. Ning tak kepenakake pendak dulu tak pakani. Pendak dulu tak goleke pakan. Mapan ana ing Widara Kandang ora tak gawe sengsara uripe gajah kae mau. Terus saiki aku tak takon, luputku nggo ngendi? Koseta, kowe iki diomongi wong tuwa aja ngeyel. Luputmu kowe ngembali marang panguwasaning ratu sing diwenangake ngingu gajah ki ming para Nalindra. Coba aku tak takon. Sing diwenangkan sing entuk ngingu gajah ming para Nalindra ki sapa?
yang pancen ono tulise aku tak perlu, yang pancen ono pernatane aku tak ngerti. Aku ini yo menungso, aku ini yo tresno karo wujuding satu kewan. Lah kok dadi aku menungso sing tresno karo wujuding satu kewan kok malah entuk paukuman. Terus sing padha mateni gajah, sing padha mateni macan, sing padha mateni buron wono ning alas kae kok malah ora entuk paukuman saka Nalendra. Yang ngono apa pancen pernatane ratu ku digawe kaya ngono kuwi. Sing salah ora dicepen nang sing bener malah diluputake. Ya ngono apa piye? Kowe iki nambemu mbok ora ngono kuwi to. Kok krasana. Kowe iki nek omong mbok sing apik. Kowe omong ngene iki nek nganti keprungu dening Nayaka Mandura malah ngrekoso lho uripmu. Kowe wis salah wani ngemu gajah, kowe malah ngluputke para Nayaka negara Mandura. Kuwi ora apik kedadeane. Wong aku jenenge wong tuwa ki elek-elek. Ngeleke karo kowe yen kowe durung ngerti pernatan tak tuturi supaya kowe weruh marang pernatan. Lan kowe iki jejering kawula aja pisan-pisan nerak marang pernatan. Mergo pernatan kuwi ditemtokake dening Nalendra. Ratu ki wong sing nyekel kenjo kencenging pernatan amis bajining negara kuwi ana ing pundhaking ratu. Kowe karo aku ki ming kawula direh dening panguasaning ratu kudu manut pernataning Nalendra. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Nek kowe sampe nakmu dhewe kaya ngono kuwi nek nganti kadenangan Nayaka kowe bakal entuk paukuman. Terus nek kowe entuk paukuman aku iso apa kok rasana? Aku ki ming demang. Aku ora iso mbantu karo kowe, aku ora iso nuturi utawa nulungi kelawan kowe kok rasana. Mula wektu dina iki nek kowe gelem lho, nek kowe gelem. Nek kowe lega atimu ringin kurung sing ana alun-alun cilik sing tok gawe kae mbrukna. Terus gajah sing mbok ingu kae culno. Ora. Lho. Ora piye? Ringin kurung kae ora bakal tak mruke. Gajah sing wis tak ingu kae ya ora bakal tak culke. Yen kowe entuk dukaning Nayaka Mandura piye? Yen pancen aku kudu ditukani Nayaka Mandura tak tanggunge. Aku ora wedi karo Nayaka Mandura. Yen pancen Nayaka utusaning Nalendra Mandura bakal nyekel karo Kakrasana, yen pancen bisa nuduhake pernatan ingkang kawula mau ora entuk ngingu satu kewan wujude gajah. Pernatan mau tulis apa dene ora mengko aku bakal ngrungokake. Yen pancen bener pernatan mau pancen kaya mengkono, aku manut dihukum ora apa-apa. Yen pernatan mau mung golek-golek kanggo kemenanganing ratu sing duwe panguwasa, aku wegah, aku ora trimo. Aku ku ya menungsa, Nalendra ku ya menungsa. Ming bedane aku kawula cilik, ratu ku duwe derajat duwe pangkat. Ngono wae apa-apa. Kowe iki aja ngeyel to kok krasana, kowe iki dikandhani aja wangkot, ora perkara ngeyel. Ning aku ya duwe hak urip ana ing negara iki, negara Kandang lan negara Mandura. Kuwi yen to uripku disuk-suk dening sapa wae, aku ra ikhlas, aku mau. Kowe mau? Aku wegah, Bapa. Nek ngono aku sing ngeculke gajah kae lan aku sing ngembrukke wit ringin loro sing tok tandur kae. Yen Bapa wani ngeculke gajah, wani ngembrukke wit ringin loro, ora apa-apa, mbrukno. Lan gajah mau jono. Ning wit dina iki sampean rasah ngaku anak karo Kakrasana. Nek perlu aku tak minggat saka Widara Kandang. Ha, kowe iki mesti ancamane ngono kuwi ya. Nek kowe minggat saka Widara Kandang iki terus sing arep gula wentah utawa sing arep garap sawah Tegal sing jembar kaya ngono kuwi sapa? Aku ki wis tuwa, aku wis ora kuat. Mula yen kowe gelem garap sawah, kowe gelem mikul garuluku, kowe gelem giring kebo sapi menyang sawah lan Tegal, kuwi atine wong tuwa wis bombong. Atine wong tuwa wis seneng, yen bapa wis bombong wis seneng, ora sang ngugreh-ugreh karo uripe kok krasana tegese aja ngugreh-ugreh karo kesenenganku. Wis ngono wae cukup. Ya wis nek kowe dikandhane ora nggugu ya sak karep wong jeneng wong tuwa ki apike ming nuturi. Ya. Terus sak banjure bapa arep paring pangandika apa? Aku ya ming arep omong kaya ngono kuwi kok karo sing nomor loro adimu Narayana ki nek ndi? Ora sang gagas Narayana. Narayana ki bocah ora tau omah. Sedina ning omah seminggu minggat, seminggu ning omah sesasi ora ketok. Ora setok gagas, engko ndak malah bapa lara. Nek bapa lara aku sing kapitunan. Wis ben bocah kae seneng dolan. Tur dasare dolane ora ijen, ditutke karo Kakang Udawa. Dadi ana sing awat-awati. Wis bapa ngrembug perkara bali wis mau Widara Kandang wae. Ora sah gagas Narayana. Narayana teko ya ben, bali ya ben, ora ya wis ben. Tur dasare ya wis gedhe, ora sah dadak kuwatirake. Ya wah jan aku arep omong-omongan karo kowe iki sirku arep mejang malah mbok wejang malah mbok seneni karmu piye. Aku ora nyeneni karo Bapa Sagupa. Aku ming duwe ego pretikel supaya Bapa Sagupa jumben tanya nggone mikir karo anak-anakmu. Iya kakrasan iya aku ngerti karepmu kok ngger cah bagus. Ya terus sirmu saiki arep ngopo Bapa?
aku mau nyambut gawe garap Tegal lan sawah durung paripurna. Tumuli ditimbali karo Bapak Sagupa. Mula aku njaluk lilahmu, aku njaluk pangestumu, sawah lan Tegal ketak rampung sisik nggone garap. Moyen Bapak isih kurang rembugan karo aku jagongan yen wis rampung pakaryanku. Ya ya wis kana, kana ngger kana dirampungke kabeh ya ngger. Iya, Bapak Sagupa. Kagiat raos sing manah kula Gusti. Dene menika pepunden kula ing Mandura. Gusti Arya Prabu ingkang pareng tedhak wonten ing kademangan Widara Kandang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Iya. Demang Sagupa ndak tampa. Gawe lega legawaning penggalin kula liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing Widara Kandang? Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa. Lan mugi Mbah Barana dhateng ngabdi pun Sagupa Gusti. Temang Sagupa inggih wonten jawuh. Bareng aku patono ing kademangan Widara Kandang, lah kok kanane wis beda lawan warsa-warsa sing wis kepungkur. Inggih. Malah saya kaget. Saya kaget rasane ngatiku bareng aku anjuk ning pelataran Widara Kandang. Pelataran ning kademangan diembo kaya dene alun-alun. Mengko tengah-tengahe ditanduri ana ringin loro sak kembaran. Malah aku weruh ana wujuding gajah ing mapan ana ing wantilan. Demang Sagupa wonten dawuh kanan Widara Kandang diembo kaya dene kraton. Sing gawe kanane Widara Kandang kaya mengkono mau sapa? Lah kula nyuwun pangapunten Gusti. Estunipun kula menika sampun elek-elek dhateng anak kula pun kakrasana. Sedaya menika rak tingkah polaipun anak kula pun kakrasana. Mongko nek dikandhani bocah menika malah nesu. Wong salwangsul kula ngemotaken nek yasa alun-alun kaliyan dingin kurung menika ngembo wujuding negari. Tur mboten kenging ngingu wujuding duwi panggawa dene kakrasana menika wangkot ngayel. Nek dikandhani malah genti ngandhani menika pambeganipun kakrasana ngaten menika. Kakrasana wis sepira gedene Demang Sagupa? Lah sampun mboten kanten-kantenan. Tur dasaripun larenipun menika nuwun sewu. Menawi kalian pakaryan menika wekelipun mboten kanten-kantenan. Wiwit enjing Surya dereng mletek saking Brang Wetan, Kakrasana sampun mangkat wonten ing sawah, sampun garap Tegal. Menika mboten kendel ngantos sonten, ngantos surup. Cobi latri menggalih. Mongko mboten nate wangsul wonten Widara Kandang nek leren nggih namung ngiyup wonten ing sawah, ngiyup wonten ing Tegal kemawon. Menika ngaten menika pendhak dinten upami wonten wekdal ingkang lodhang, wonten wekdal ingkang mirunggan, Kakrasana menika nglempakaken nem-neman sak Widara Kandang dipun ajak supados resik kawontenan kademangan. Mila mboten aneh menawi kademangan sak mangke katingal asri menika inggih saking Kakrasana menika Gusti. Lah jagat dua batur ya jagat pangis tunggul Sagupa inggih wonten timbalan ingkang adawuh. Mongko kowe tak kandhani pratakone Widara Kandang iki diutus dening Kakang Prabu Basudewa supaya nitik marang titipane panjenengane marang sira Sagupa. Wis sepira gedene lan kaya ngapa kahanane? Mula wektu dina iki kowe menyang sawah lan Tegal ingkang digarap dening si Kakrasana mau. Bocah mau aturana utawa timbalana sowan ana ngarep aku tak weruh kaya ngapa lan sepira gedene si Kakrasana. Nuwun sewu panjenengan dawuh supados kula nimbali anak kula Kakrasana. Iya Temang, kula nyuwun pangapunten. Menika mboten badhe saged kelampahan. Kakrasana menika nek pun nyambut gawe aja kok ditimbali wong tuane. Nuwun sewu nadyan ditimbali Nayaka Mandura, kula nyuwun pangapunten malih. Kula nyuwun pangapunten Gusti Arya Prabu. Sampun malih kok namung ditumbali kula lan tiyang sepuhipun menapa dene? Nuwun sewu panjenengan lambok siagat menika walik watu. Kakrasana menika mboten badhe kendel anggenipun. Kula nuwun sewu garap Tegalan sawahipun. Piyambakipun menika mboten gampil dipun timbali dhateng sinten kemawon. Sing nimbali aku. Sing nimbali aku lah kok tadi ora gelem rene. Mboten purun pun kula yakin wis ta. Nika mboten gampang wedi karo sapa-sapa bocah kendel bandel. Upami kula susul teng sawah teng Tegal Kakrasana kowe ditimbali Raden Arya Prabu. Semaur niku wis apik banget.
niku kok krasana. Lah terus carane supaya kok krasana iso tekan kene kepiye? Ah, niki enten carane. Enten carane nika niku bali nek bapakne sambat ngrasake masuk angin utawa kula niku melu terus kula gereng-gereng kula sambat lara niku wong krasana niku mesti garu kare lukune didokok teng sawah terus melayu mulih terus nakoni kale kula nika niku nek kale kula tresnane jamak-jamak mula nek nganti kula sambat kenging napa-napa niku kok krasana tu muni wangsul enten widara kandhang. Lah terus carane piye Demang? Ngeten mawon panjenengan etok-etok mula soro dateng kula ning etok-etok mawon lho Gusti. Iya mengke kula tak sambat-sambat mengke kula tak bengok-bengok nuwun sewu nek kok krasana menika krungu sambat kula mesti tak terus mangsul teng widara kandhang yen pancen kaya mengkono aku meng manut karo kowe. Ah ngenten malah prayogi tumuli kok krasana purun wangsul wonten ing widara kandhang panjenengan saged nyumurupi dateng putra panjenengan iki menika pun kok krasana milengken saking menika monggo api-api panjenengan kula aturi mula sora dateng kula kula mengke bengok-bengok ngrasake lara mengke rak bocahe wangsul. Semangka hanggro sesumbar lindu bumi lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur keto Demang sagopo menungso orang tatanan kowe ing atase kowe wujude Demang lah kok wani salon-alon kowe wani yasa wujude ngringin kembar malah kowe wani ngingu gajah kowe arep ngembari panguasane Malendra Mandura bakal ana pidane ing tu momo manang kowe Demang sagopo. Ayo kowe gelem manut apa ora? Nek kowe bangga mesti tak rampungi tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu sagopo. Aduh kula nyuwun pangapunten Gusti kula mboten lepat menika sanes kula ingkang yasa menika anak kula kok krasana ora peduli ora iso nuturi karo anakmu ora iso ngandani karo anakmu kowe barang tak atutke dosane. Ampun Gusti ampun kok krasana aku arep dicekel nang Mandura kok krasana kowe bali ya cah bagus nek kowe ora bali bapakmu bakal dipontok iblis lanang karepe dhewe sapa kula cara bapakku menungso ra takaran ayo. Mari jajalan iblis anak intai-intang wong kraton orang anak kita toko romo coro diso kue wani mulus orang lu bapakku Demang sagupo kue wani marah nyekel lu bapakku Demang sagupo lu iki sopo iki anak Demang sagupo aku kok krasana aku Nayaka Mandura aranku Haryo Prabu ora peduli aran Nayaka Mandura ora peduli kue kue Senopati punggawa Nayaka tekan widara kandhang mulus orang bapakku utang loro saur loro aduh mati aku. Kok dadi kaya ngono kasanku saning kok krasana. Iya iya. Kekuatane Haryo Prabu wae ora iso ngembari marang pang. Kekuatane kok krasana. Iya, Nger. Aku wis bombong. Aku marem roh kananmu. Dadi aturung saning kok Prabu Mandura. Aja ngawur ta. Kowe tak ndekok ora kena kowe terus mula sara karo piyayi kae karepmu piye? Yes, Ben. Buku karepe dhewe. Wani mula sara karo bapakku. Apa anggape dume piyayi kraton apa anggape dume ayo kok kraton kuwi? Menang-menang karo wong desa, semenang-menang karo bapa sagopo. Aku ora nerimake. Yen nganti cilik bapa lara,
aku ya kudu iso nglarani karo Nayaka Mandura. Iya, aku percaya kowe iki tresna karo aku wis ngerti. Ning ra ya nganggo etung-etungan to nganggo akal aja nganggo akal. Apa dianggep kok krasa wedi karo Mandura? Ngerti nek kowe iki wani aku ngerti. Ning apa kowe ya cukup ming wani tok. Kowe tak kandhani ya kok krasana. Kae mau dudu wong loro saudong telu sauruban. Nanging kae kuwi Raden Harya Prabu ki kadange utawa adine Sinuwun Mandura, Sinuwun Basudewa. Harpo kadang utak ora wedi. Iya wis ngerti kowe iki ra wedi karo sapa-sapa aku wis paham. Ning ora kaya ngono kuwi cacakane. Yen nganti Raden Harya Prabu kae engko bali ning negara Mandura ngetapake prawadya bala. Prajurit pirang-pirang bergodo di kantin yang widoro kandang sawise tekan kene dong goleki karo kowe apa kowe wani mungsuh prajurit pirang-pirang. Aku ora wedi. Aku wani bobo. Nadan kudu tekan ing pati tak antepane, tak adepane. Yen pancen iki mbok milani karo siji bopo, loro widoro kandang, nyawaku tak totoke. Iya wis aku percaya. Aku ngerti nggonmu tresna karo bapak karo kademangan kene pancen lahir batin. Ning upama kowe wani terus kowe bisa menang karo Piyayi Mandura kae utawa prajurit sing pirang-pirang. Terus padha kundur ning negara Mandura terus gawa wadya bala akeh. Kowe wani? Wani. Nek kowe wani pancen ya tenan ning iki engko nek nganti beda perkarane. Beda perkarane piye? Yen nganti terus bareng kowe kuwi iso menangke prajurit pirang-pirang. Kuwatiring wong Mandura nek nganti gawa prajurit saya akeh mongko ya bakal kalah karo kowe. Tumuli sing dadi tok sumbering perkara dianggep kademangan Widoro Kandang terus sing diobong Widoro Kandang. Piye coba aku tak takon karo kowe. Kowe arep ngopo kowe nek sing diobong Widoro Kandang mergo ana Kadang Nata sing dipulasara karo wong Widoro Kandang. Keluputan kowe sing tumindak. Kowe sing bibiti keluputan nanging sing ngrasake wong Widoro Kandang. Nek ngono kendelamu kuwi nggo nyengsarake wong Widoro Kandang ya ngono wae piye. Coba aku tak takon karo kowe. Nek Arya Prabu kae Raden Arya Prabu dawuh karo prajurit Mandura kon ngobong Widoro Kandang. Wong pira sing bakal kelangan omah mergo saka nggonmu wani karo wong Mandura kok krasana. Aja nganggo akal, ning akal iki gunake. Pikiran nek kaya ngono kuwi kelakon opo ya bakal kelakon kaya mangkono. Lho, wong kraton ki bebas, nggih. Wong kraton ki iso nibake pidana sakarepe ku dele dhewe. Mula nek kowe luput karo wong kraton kowe pisan-pisan wani. Oh, sing kateman wong pirang-pirang sanak sedulurmu tangga teparomu kabeh dihukum karo wong Mandura. Kowe sing dibiti perkara ning sing ngrasake wong pirang-pirang kok krasana pikiran kaya ngono kowe kok krasana. Tadi kaya mengkono pambeganing Piyayi Mandura bapa. Lah wis ora mokal wong sing jeneng Piyayi utawa Kadang Nata kuwi duwe panguwasa. Mula kuwi aja terus sak kepenakmu dhewe kaya ngono. Kendel ya kendel aku ki ya percaya. Kowe seneng belani wong ringkih, kowe seneng belani wong sing ora duwe kekuatan. Ning belani ki rak ya nganggo etungan marang ming waton belani kaya ngono kuwi. Lah saiki nek ngene iki wis ketanggor mongko wis kebacut mbok jotosi Piyayi Mandura ingkang asmaning Raden Arya Prabu mau. Iya ora? Iya, pancen wis tak pulasara. Lah, kae engko nek nganti tatune dienggo bukti, dienggo bukti diaturake Ratu Mandura tumuli Ratu Mandura panguwasa karo Raden Arya Prabu supaya gawe pengadilan ana ing Widoro Kandang sapa sing kapitunan. Nek ming nyekel kowe tok kowe ora apa-apa, nek sing disalahke wong sak kademangan. Padha karo tumindakmu ning kowe ngembet karo kasengsrane wong sak kademangan kok krasana. Waduh. Aku kudu piye, Bapak? Aku rumangsa salah. Nah, sesuk nek iki nek tumindak nganggo etungan. Yo mergo saka kebrongot rasaku. Bapak iki mau dicempalani karo Raden Harya Prabu. Ya panjen kaya ngono kuwi kanane ning rak pun bapa ora apa-apa ta ora tatu ora babak. Lah terus aku piye? Ngene wae. Nek kowe mapan ning Widoro Kandang, kowe mesti digoleki karo wong Mandura. Lah terus opo aku kudu lunga ninggal bapa?
Kowe rasa khawatir aku tok tinggal iki ora apa-apa aku isih iso urip kok kok krasana. Kowe ndelik golek papan sing sepi, golek papan sing ora ana menungsane utawa adoh saka uriping menungso. Neng kono kowe nglakonana tapa? Neng kono kowe nglakonana prihatin supaya entuk kamulyan saka sing gawe urip. Nyuwun pangapura karo sing gawe jagat kok krasana nggon wis duwe keluputan karo wong Mandura. Apa iso diapura keluputanku? Wong ki nek nelongso keluputane Gusti ki maha murah, maha adil, mesti paring pangaksama marang kowe. Ngono bapa. Iya. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku tak lunga tak golek papan sing sepi. Sing adoh lho ora men cedhak-cedhak kene wae. Nek cedhak-cedhak kene konangan karo Wadyabala Mandura kowe cilaka. Iya bapa, sing adoh. Sing adoh nek perlu munggah gunung, mlebu ngalas golek nggon sing adoh saka kerameaning menungso. Sing sepi kok krasana nglakonana tapa njaluk pangapura mergo kowe keluputan karo wong Widara Kandhang. Aku njaluk pamit bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Ngger. Guru mereka ing wangsa gumanti ning wanci. Ing mapan wonten ing minggiling gunung Argasanya. Sinten ing kemareng tetegi Mahasinga Samun Semedi Maladining. Menika ta warnane nenggih sangga krasana. Ingkang sawetawis wekdal nilar kademangan Widara Kandhang. Ing cipta golek pepadhanging ati. Miwah kegiatan ing lair batos. Mila sigra hanggung manekung puja Brata Mantra. Ngersaning para Jawata, mugi pikantuk kanugraning para dewa. Wis sawetawis nggih alambah tapa Brata Sangkakarsana. Nalika semanten tanggap Sang Jatimurti sigra anubing kang putra nanggih Sang Hyang Bathara Brama. Supados medhak wonten ing Gunung Argasanya tanggap Sang Budhawaka. Sigra nyang Madyapada mrepeki ungganing Sang Kakarsana njugaraken ing nedheng alampah tetegi. Bung, mastu momo sidam sekaring bawana langgeng. Wayah ulun nggih Kakarsana. Bayu kaget. Ulun kang merpeki kelawan jeneng kita. Nggon kita ulah puja, ulah brata ana ing lengkeng Argasanya. Iku ulun. Sawise kelapatanipun ingkang wayah tadhah wadana, menawi dipun parengaken kula badhe nupriksa. Gandheng kula menika dereng mangertos paduka menika sinten Bu Ulun. Yen kita nyuwun periksa, ulun iki sapa ngertiyo. Ulun iki dewaning geni. Wawisik ulun Sang Hyang Bathara Brama, ya Sang Hyang Budhawaka. Paduka Sang Hyang Bathara Brama, ya pancen bener mengkono Kakarsana. Waduh pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cumadung dawuh. Menenggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak merpeksa anjugaraken anggen kula alambah semedi. Menawi kula badhe nampi pidendan lajeng dosa menapa ing kula sandhang. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun Kakarsana, labetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun Kakarsana wonten timbalan. Ayo kaduk ati kajron penampa. Ya kene ulun mrapta merpeki kelawan jeneng kita. Nggon kita nedheng olah semedi mau sayekti nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Jatimurti. Apa ingkang dadi panyuwun kita Jawata bakal ngudaneni jumbuh kelawan apa kang dadi lenging cipta nggon kita golek pepadhanging ati. Iku esmunipun bingung raos ing manahipun ingkang wayah pun Kakarsana. Dene kula mapan wonten ing Argasanya tuwin kula lampas medhi menika kula wau. Krana sejatosipun namung kepingin sanget kula ngawon-ngawoningani dhateng jati diri kula pukulun. Krana saking pitangan kula kelampahan ingkang kula sandhang wonten Widara Kandhang menika tumrap kula mokal kelampahanipun Kakarsana wonten timbalan. Yen to kita bakal golek pepadhanging ati Jawata ngudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu sak tenane sarta urip kita ingkang dudu sak benere kita kudu nglakoni. Liripun kados pun didene paduka paring jawuh mekaten. Ngerti yo. Lamun sejatine kita kuwi dudu putrane Deman Sagupa. Kita kuwi dudu anak Widara Kandhang. Kula menika sanes atmajanipun Bapa Deman Sagupa. Iya, pancen mengkono Kakarsana. Nanging ngerti yo. Kita aja kaget.
kita kuwi sayektin atmajaning ngalindring manduro ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang. Nyuwun pangapunten menawi kula menika atmajanipun alindra manduro kenging menapa kula menika gesang wonten ing Widara Kandhang apan kasengaja dening Nalindra Manduro nyingetake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sak karone sebab dina samengko negara Manduro nedeng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turang sing mungsuh turang sing Prabu Guru Wangsa ingkang nyidra resmi kelawan garwane wong atuwa kita ya Dewi Dewi Marirah ingkang dina samengko wis ndrebolo diwasa sarta darbi niat bakal ngrebut kedaton negara ing Manduro. Ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingetake ning Widara Kandhang mula Kakrasana. Gandheng kita wis lun jarwani sejati ingkang pranyata kita kuwi atmajaning nalindring Manduro. Dina samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhalo marang negara Manduro ingkang dina iki nedheng anakake adon-adon ya kuwi wujuding menungsa. Jago saka ing Sengkapura lumawan jago saka ing negara Manduro. Kabeh mau dadi karti sampe kaning Kangsa Dewa nggone bakalan judhak keprabuning Manduro. Mekaten kulo ya mangrimiyin. Menawi kula menika atmajanipun alindra Manduro lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Narayana kaliyan pun Narayireng. Kakrasana wonten timbalan. Sejati Narayana lan Narayireng iku uga putra Manduro ingkang uga kasingetake ana ing Widara Kandhang. Kita katelune ya kuwi Kakrasana, Narayana lan Narayireng sayekti atmajaning Manduro. Kita lan Narayana kuwi tunggal ibu wondene si Narayireng kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si Narayana. Mekaten kulun ya. Kejaba saka kuwi nggir kulun uga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuatan ing lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Manduro ya negarane wong atuwa kita Prabu Basudewa Kakrasana. Pusaka loro ingkang sinebut pusaka kudrat lan wiradat ingkang pusaka kudrat bakal mapan ana ing epek-epek kita arane Kyai Nenggala wonten ingkang wiradat ya kuwi wujuding pusaka kang aran Nalu Guru Kakrasana. Pusaka sakarone iki dadi sarana nggon kita bakal gawe pepadhang negara ing Manduro. Matur sembah semulun tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten pepulun tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brama mara kebat kita tampa ningger Kakrasana. Dene Paduka sampun paring kekuatan lahir dhateng ingkang wayah pun Kakrasana. Kakrasana gandheng wis paripurna nggon ulun paring kanugrahan kelawan jeneng kita. Ulun tak kundur marang kahyangan mundhak dadi dukaning Sang Hyang Jatimurti. Sembah kula ingkang ngendhalaken Jengkar Paduka. Ora sewu menika kita bakal ketemu karawan kadang kita sak karone kantinen supaya nonton adon-adon ana negara Manduro. Mbok menawa dadi jalanan nggon kita bakal bisa mandhangake kana negara Manduro. Luri ngestaken dawuh sembah kula ingkang diraken Jengkar Paduka Hyang Wikulun Bathara Brama. Peace.
Iki loro ireng Narayana Kakang Udawa. Iya Kakang, aku kang sowan. Aku ingkang goleki karo Kakang Kakrasana. Inggih kula Kamas, kula ingkang upaya dhateng jengandika Kakang Mas. Eneng apa kok dadak padha goleki aku? Luwih kowe Narayana. Kowe pendhak-pendhak lunga saka Widara Kandang tanpa pamit karo Bapak Sagupa. Lah kok iki kadengaren temen kowe dadak goleki karo kakangmu? Kuwi gatine apa? Nun mampunten, mboten ateges menapa kemawon. Namung sejatosipun kula namung badhe munjat rasa jengandika Kakang Mas. Bar matur apa? Sak pengeripun Kakang Mas Kakrasana kula nyuwun mampunten. Widara Kandang dipun opiak Wadyabala saking Sengkapura. Lho, Wadyabala saka Sengkapura? Inggih, kasinggihan mekaten. Sampun mboten kirang-kirang nggenipun kula lan Kakang Udawa tuwin Bapa Sagupa Trenggalangi kridhanipun Wadyabala Sengkapura. Ewa dene sepinten kekiyatanipun lare dusun ngados kula. Nyuwun mampunten sak mangke. Widara Kandang sampun risak mboten kanten-kantenan malah kula kepelajar nganti galeng ingkang rayi pun lara ireng menika. Tuwin kula badhe munjuk atur sanipun jenengan dhewe Kakang Mas sampun ngantos kejot ing penggalih. Kula nyuwun mampunten. Inggih menika Bapa Sagupa mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun duka sampun pejah. Menapa kesah saking Widara Kandang kula mboten mangertos Kakang Mas Beladan. Padu ya jagat pangestu guru. Monggo aku lunga saka Widara Kandang kuwi didhawuhi dening Bapa Sagupa kok dadah mal sak lungaku Widara Kandang ana lakon ingkang gawe gegering Widara Kandang. Inggih. Kula nyuwun saking menika kula nyuwun mampunten tumuli sak mangke gandheng sampun cetha paduka Kakang Mas anggenipun nampi dhateng aturipun ingkang rayi pun Narayana. Tumuntun sak mangke kula badhe munjuk atur malih Kakang Mas bar matur apa meneh. Dinten sak mangke mau mboten langkung prayogi jangan diungkap Kakang Mas kula dherekaken dhateng negari Mandura. Lho ngopo kuwi gatosipun niti priksa dhateng adon-adon inggih menika Wadya Sengkapura kelawan Wadya Mandura. Monggo pawarta menika sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa Kakang Mas mboten kepengin ngawuningani adon-adon ing dipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura? Gusti Narayana wonten dawuh. Lah kok dadi apa sing tok kandhake iki mau jumbo kelawan dawing dewa sing tak tampa. Lho, Kakang Mas nampi dawing dewa sinten? Bathara Brama. Aku tapa ditekani Bathara Brama. Oh, lajeng kaparingan pusaka loro ya kuwi wujud Nenggala lan Alugara, pusaka kudrat lan wiragat. Nenggala mapan ning epek-epeke pun Kakang, Alugara kuwi wujud pusaka wiragat ingkang bisa digunakake. Inggih. Lan kuwi tak kandhani. Kaya aja kaget ya Narayana. Inggih, menapa? Menapa Kang Mas? Menapa kula tak kaget sak menika? Aja kesik. Kaget ya bareng karo lek omong kok kaget saiki aku lek omong ora ono sing ngageti. Oh inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Kersanipun menapa? Kowe tak kandhani ya. Inggih. Jan-jane kowe kira dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Menapa inggih? Lho tenang. Ingkang dawuh sinten panjenengan kuwi lamun ngantos gawe-gawe lho. Aku ora gawe-gawe iki kasunyatan. Oh inggih. Kasunyatan mergo dawuh dewa. Lajeng menawi kula menika sanes satma janipun Bapa Sagupa kula menika anakipun sinten? Kowe iki anake Ratu Mandura. Kowe lha dalah. Menapa inggih mekaten? Kang Auf mangke goro. Ora, aku ora goro. Kuwi dawing dewa. Upama aku goro, dewane ya goro. Oh mekaten. Yo. Oh inggih. Anak Ratu Mandura. Yo pancen bener. Ora mung kowe, lara ireng ku yo anak Ratu Mandura. Mumerga Mandura saiki ana pengamuk ing Sikangsa. Aja nganti aku, kowe lan loro ireng dadi kurban, tumuli dititipake ana Widara Kandang, dititipake Bapa Sagupa. Oh ngaten to. Heeh. Anak Ratu Mandura Kakang Udawa. Waduh, kula nyuwun pangapunten Raden, menawi kula selaminipun menika nungkak krama ana Raden Narayana. Wis to, rasa ngowahi. Ora usah basa barang karo aku. Kowe ya tetep kakangku, aku ya tetep adhimu ngono wae. Nah, panjenengan menika putra Nalindra Mandura. Wis ora apa-apa. Aku anak ratu ya ora apa-apa. Nyatane aku uripe ana ing desa ning Widara Kandang. Jebul aku ki anak ratu Kakang Udawa. Inggih. Ora inggih to iya ngono wae. Iya inggih anu. Menapa menika anu kikuk kula menika ngantos bingung. Iya ngono wae. Iya Narayana iya. Aku yo anak ratu Kakang. Yo kowe yo anak ratu. Kok Narayana kuwi arepa ireng kaya ngono yo anak ratu. Inggih, ngestaken dawuh lajeng sak menika. Kemaripun ngados pundi panjenengan paring dawuh bilih menapa kula aturaken menika sami kaliyan dawuhipun Bathara Brama. Bathara Brama ya dawuh karo aku supaya aku nyaketi kanan negara Mandura. Merga Mandura dina sengkemu nandhang pepeteng
mergo saka pengamuking si Kangsa nganakake adon-adon menungso. Nek ngaten aja kepareipun wis rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat ning Mandura nonton adon-adon. Iye ngestaken dawuh. Aku melu yo Kakang. Yo yo lara iki kowe melu. Aja adoh karo aku. Aku digendong sikilku kesel Kakang, aku mlaku munggah gunung medun jurang. Aku gendongen. Kakang Udawa. Wonten dawuh Raden, ora usah basa. Iki ana apa kok rasane? Kowe tak jatah gendong lara ireng. Ya wis manut wae. Ning gendong mburi. Iya, iya. Aja ngarep. Aku ya wegah nek digendong ngarep. Gendong mburi wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendong Narayana ayu mangkat. Monggo Kang Mas lodraken ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suami dijal dina sak menika Kakang Mas. Nuwun sewu nggir. Sampun badhe minggah ing blabar wujo jangkep cinenceng. Jeng andika anak Mas Kangsa teko nyandhet lampahipun ing pamanan wonten jawu. Ampun nganti lali. Inggih. Adon-adon iki mung dadi karti sampiko nglumpukke wong sak negara Mandura. Inggih. Nganti akeh kaya ngene wong kang bakal rubuh nonton adon-adon menungso sing dianakke nang alun-alun negara Mandura. Kasinggihan mekaten. Wiwit saking Parden, wiwit saking Karang Pradisan Kutogoro sedaya mlumpuk kula kinten mboten wonten ingkang cicir. Kabeh para kawula sami datengi alun-alun. Kasinggihan mekaten. Mula mangiling-iling. Sampeyan aja nganti lali. Adon-adon iki mung dadi karti sampeka. Mang setitekke jroning perang mungsuh jagung Mandura. Mriki. Sampeyan mang lirik ngiwonengen yen sampeyan weruh wong bule kalih wong ireng jemani niku sing kula goleki. Jagung Mandura mangculke ning sing kudu mang pateni wong bule kalih wong ireng. Inggih, ngestaken dawuh. Yen sak cakete wong bule kalih wong ireng niku enten wong wedok ayu rambuté keriting. Niku nek iso sawise sampean mateni wong bule kali wong ireng wong wedok ayu niku mang cukup niku bakal calon garwane Kang Putra Kangsa Dewa. Gustu padha dawuh paduka anggir Kangsa. Dinten sak mangke kula nyuwun pamujinipun nggih kula tak munggah wonten ing pepanggungan. Kula tak ngayati jago saking negari Mandura. Ampun lali, mboten nggih. Ampun lali. Perang niki mung samudana mung dinggo etok-etok mawon. Perang niki mung dinggo srana nglumpukke wadyabala Mandura. Nek ning wong bule, ning wong ireng niku sing kudu mang jatah kudu oncat nyawane. Senika ngestaken dawuh nggih. Gagah gede dhuwur blengah-blengah munggah ana ing pepanggungan napaki kelawan aku Suratri Mantra saka ing Sengkapura. Lek mripatmu gate naga bumu jago Mandura saka ing Saptawarga sapa le kowe Raden Bratasena. Raden Bratasena ya kowe sapa? Suratri Mantra kowe yane sing eman karo uripmu Baliya. Aja gelem dadi jago Mandura. Kowe diwenehi apa nganti kowe gelem notohake jiwa ragamu munggah ana ing pepanggungan nandingi kridaning Surati Mantra. Mandura, mumpung isih ana rasa tresnaku lawan kowe ngeman karo awakmu, ora usah kagian gunem tanpa guna. Wis wani munggah ana ing blabar wujo jangan jinencang. Tegese aku wis wani mati. Kowe bakal mati sia mbelani wong Mandura. Ora bakal sia-sia patiku yang belani bebener. Ayo, nang kene ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati agak-agak limpamu pecah dasmu kowe.
Ya. Kaning Sang Bratasena nenggih didya kala surat trimantra parandene nalika semanten netrane milang miling ngiwa nengen dupi mulat ana wong bule ingkang nyaketi blabar waja janget sencang emut dhateng pitungkasipun ingkang putra Sangkong Sadewa Raden Bratasena tinilar nubruk Sangkong Krasana nggih Sang Surat Trimantra. Iki sing digoleki ratu Gustiku Angger Kangsa Dewa. Kowe wong bule penungso ora tatanan panukman ing jajalanan. Lah kok dadi kowe ninggal mungsuhmu kowe nubruk karo aku. Kowe jarak perkara karo wong Krasana. Oleh binatang menungso ora tatanan. Wah, buta kuku arepe dhewe. Kowe jarang perkara karo kok ora tinting ngendi njong akhirat nyawamu mut. Ayo. Ora ngatang-atang dadi badang aja tundang kok Krasana. Modar dening Kyai Nenggala. Eh, sapa mateni Paman Surat Trimantra? Wah. Wong bule memanas sakti, kowe mateni Paman Surat Trimantra. Ora ngerti aku sapa, Kangsa Dewa. Aku wis ngerti karo kowe. Wong bule anak Ratu Mandura, tukel gulume. Kowe sing tak tukel gulumu. Wah! Dadane dening Sang Kangsa Dewa Raden Krasana tatan saged nglawat mulat Sang Narayana arsa pepulih mati dening aku Kangsa Parang. Hei muter ya. Kranya keti Sang Kangsa ginyan likung Sang Kakrasa miwah Sang Narayana nenggih Dewi Lara Ireng ya Endang Bratajaya kedhep tesmak mas pausaken paningale Sang Kangsa Dewa nalika semanten dupi mulat kasulistyaning warna Sang Bratajaya
dadi wong bingung penggali yang sangkongso supe ngenyon likong sangko krosoni wasang noroyono tanggap satrio kekali si gromusti pusoko kiai nenggolo miwah kiai senjoto cokro sentamaken dadaning sangkongso dewa kelas tulis sing putra manduro tura sing gura wong sosirno margulayu madani pabaratan. Apa diapa didaya nang donya iki mung kangsa tok. Ora ngerti yen to Krasana kuwi ndek kekuatan. Ya kuwi Kyai Nenggala. Cocok dadamu mati kowe. Mangkiriyen. Mangkiriyen kula ya nyocok dadane kangsa. Nganggo senjata cakra. Gusti to, kowe aja ngawur. Senjata cakra kuwi lemu entuk saka ngendi? Lho, nika paringanipun guru kula. Gurumu sapa? Begawan Padmanaba wonten ing pertapan Nguntarayana. Kula ya duwe pusaka. Ya kula tamake dadane kangsa. Ning sing mateni Kyai Nenggala, sanes sing mateni Cakra, Nenggala, Cakra. Kowe ora kurang ngayel kowe. Ya aja ngayel. Nenggala iki paringane dewa, nuwun sewu. Arepa paringane dewa, nuwun sewu senjata Cakra iki ya paringane dewa. Dewa sapa? Ora ana dewa jenenge Padmanaba iki dewa palsu. Sing ana iki Bathara Brahma, Bathara Bayu, Bathara Basuki ngono kae ana. Bathara kok Padmanaba iki Bathara ngendi? Nun sewu arep menika pendhita ning panjalmaning dewa. Lah kuwi saya ngaya wara meneh. Wose kowe ora usah dadak gawe perkara. Tuaku mbane Narayana sing mateni kangsa Kyai Nenggala pusakaku. Mboten Cakra pusaka kula. Nenggala, Cakra. Iku ngeyel kok. Didu opo piye? Lho. Kok malah didu-didu piye? Pusaka kok didu? Nyatane kuwi ning mejahi Cakra. Sing mateni Nenggala. Weh lah to mung ngeyel. Eh sapa mateni anakku wongso sewu? Wong bule karo wong ireng. Kowe ngerti ora? Ingsun sapa? Ingsun kuwi nalindring Mandura Prabu Basudewa lan kabeh kawula sak negara Mandura nganti tekaning jabaning Rangkah padha ngerti yen to kangsa kuwi anak ratu Mandura. Lah kok dadi anakku tekaning pati sing mateni sapa? Antarane wong lanang lur iki ngaku bakal entuk pidana saka negara Mandura. Nyuwun mapunten. Ingkang mejahi pusakanipun naminipun Nenggala. Sanes, sanes. Sanes sinuwun sanes. Mau kon nek Cakra kok sing ngomong sapa? Nenggala kok sing ampuh. Cakra ki nak mung paringane Padmanaba, nek Nenggala ki paringane Bathara Brahma. Kuwi pusaka sing ampuh. Sing iso mateni kangsa ya Nenggala. Ora. Mau ki tak tutukke nggon dadane kangsa ning jebule kuwale. Sampun ngantos kaya wara to. Panjenengan kedah ngakoni nek sing mateni niku panjenengan. Ora. Kudu aku. Sanes sinuwun. Kula mboten mejahi. Ing mejahi adi kula Narayana, mboten sinuwun ing mejahi kakang kula Kakrasana menika. Ing mejahi Narayana, ingkang mejahi Kang Mas kula Kakrasana. Kakrasana Narayana anakku, kowe wis gedhe-gedhe, nggih. Nggih. Kakrasana. Wiwit bocah kowe tak titipake ana ing Widara Kandhang, saiki wis ndrebolo dewasa kaya ngene. Narayana, wonten maring dawuh. Kowe ya anakku. Loro ireng kae ya anakku, katelune kabeh anake Basudewa. Kowe ingkang bisa ngilangi klilip negara ing Mandura. Ayo, ayo nggih tak kanthi manjing negara Mandura ketemu karo ibumu Kakrasana. Narayana loro ireng. Ing mapan wonten ing pertapan Ngriwantaka. Sinten ing lenggamadaning pertapan Ngriwantaka? Menika to warnane ingkang apeparap wasi Jaladara.
Griya kasembadan ngunduraken putri ing Mandaraka nenggesang Dewi Irawati sarta mejahi Sang Karta Piyaga Sang Krasana Sigrumadeg minangka dadi brahmana peparap wasi Jaladara mapan wonten ing pertapan Ngriwantaka nalika semanten nedha lenggah madaning petrabakan sineba ingkang rayi nenggradian Narayana dadak kagiyan jroning griya Sang Wasi Jaladara dupi nglak sawanipun ingkang rayi nenggih utusan saking Mandaraka Raden Rukmarata Mabuka Susilaskawa ngadyaku mungkakon jeming Bantala dadya gurakapan ing kali Sang Wasi Jaladara sidran dangu sawanipun ingkang rayi dadyaku mangru jroning pangandika ing dereng kababaring lisan Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng kaya ra sisip saka panduluku iki kaya adiku Rukmarata iya Kakang Pemban kowe ingkang sowan ngeso maduka Kakang Wasi Jaladara kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kakang Wasi Ngrewantaka ya yayi tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan yayi padha larjo sak praptamu eh Kakang Mas kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk iya ya Rukmarata ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Lumun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Rukmarata, wong nanti balat. Semengga pangawak bodro nggon musuhan ana ing pertapan Ngriwantaka. Apa yen dadi wigatine? Mongko nyatane aku ing wis bisa balekake Dewi Rawati putra ing Mandaraka ana ing negara ing Mandaraka. Sarta mateni maling ingkang nyolong kelawan Yayi Dewi Rawati ya kuwi Karta Piyaga tekaning pati saka Wasi Jaladara. Monggo ngendikaning Paman Prabu Mandaraka sapa ingkang bisa mbalekake Dewi Rawati kuwi ingkang bakal jinatu krama. Apa ana pangendikan saka Paman Prabu Salya ingkang bakal ndak tampa sarta mbok aturake marang pun Kakang. Nggih, malih-malih menapa? Kakang Wasi Jaladara. Mantres sabdanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Nalika semanten maring dawuh dhateng ing rayi, bilih kula kadhawan sowan wonten ing Ngriwantaka mriki, pundi wigatosipun mboten sanes kejawi namung badhe ngaturaken pangandikanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Paman Prabu paring dawuh piye? Nuwun sewu Kakang Mas. Mboten ateges Kanjeng Rama menika nglincang menawi sampun dipun ngendikaaken namung kewala mugi andados ning kawuningan. Kanjeng Rama nalika semanten paring dawuh kaliyan ingkang rayi bilih samangke Kakang Mbok Ayu Rawati tertentu badhe ginarwa dening Jeng Andika Kakang Wasi Jaladara ing Ngriwantaka. Namung kemawon wonten pepanggil ruba ing kedah dipun aturaken dening Kakang Wasi Jaladara. Gusti. Pepanggil ruba tegese piye? Kakang Wasi Jaladara kedah saged ngaturaken inggih menika patah putri saking gunung sakembaran. Ingkang sami ngasta inggih menika srasran wujudipun Kyai Kayu Dewandaru, tuwin Kyai Kayu Jayandaru saking Kayuwangan. Pangritipun widodari kawan dosa cacahipun. Menika menggah menawi Kakang Mas Wasi Jaladara menika saged ngaturaken tartentu samangke Jeng Andika Kakang Wasi Jaladara saged amengko garwa Kakang Mbok Ayu Irawati Kakang Wasi Jaladara. Eh lah jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngara. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono pengentikaning Paman Mandaraka. Monggo nyatane aku wis bisa mbalekake Yayi Dewi Irawati yo. Yen panjang ngendikaning wong atu aku Mandaraka kaya ngono, Rukmarata. Baliyo, matur ngarang Kanjeng Paman Prabu Salya. Yen to Jaladara ora bakal mundur. Yen to aku kudu ngaturake ruba pepanggil ngendikake dening Paman Prabu Salya. Matur sembah nuningan tanpa pepindhan. Ing mekaten gandeng sampun maripurna nggih kula munjatur sumaduka Kakang Wasi Jaladara. Lilanana kula mumun pamit wangsul dhateng negari Mandaraka sembahku katur ana Paman Mandaraka. Mun nggih ngestaken dawuh Kakang Wasi Jaladara. Kaya ngene kahanane. Lelakon ingkang dak lakoni kok tumpuk matumpuk-tumpuk. Apa ya lakon Paman Prabu Salya ing Mandaraka cidra kelawan pangendikane Dewi Narayana. Mun sewu.
Kakang Mas Ki Jaladrama kedahipun sampun menggaling kados mengaten. Krana menapa? Tumrap kula menawi paduka saged anggarwa inggih menika pun Dewi Rawati Mandaraka menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Mongko jaripun para sepuh ngendikanipun para kaki-kaki sami nyebataken yen kanugrahane wis cepak kuwi pancobane ya bakal nekani. Namung titanyang tinresnanan dening panguasaning Gusti ingkang saged nampi pacoban menika kanthi rila legawa. Yo tak akoni. Panjen kowe pinter ngrakit basa nata ukara supaya lega penggalipun kakang. Ning piye carane? Mongko kudu diaturake wujuding patah putri sak kembaran. Serasran, kayu Dewa Ndaru, kayu Jaya Ndaru. Widodari cacah 40. Mongko dadak kanggo serasran wujuding waranggana ingkang sulistya ing warna, mongko ingkang apik suarane. Piye coba? Lek kowe arep golek menyang endi? Nuwun mampunten. Panjenengan menika wujudipun wasi. Wasi menika mesak sak derajat sak traju kalian Brahmana lho. Nuwun mampunten Kakang Mas, mbok inggih cobi. Manekung dateng panguasaning Dat Kang Murweng Dat. Mbok menawi dewa paling marmo dateng jengantika Kakang Mas Kakrasana inggih Kakang Wasi Jaladrama. Yen pancen kaya mangkono ayu wangi wangono. Pun Kakang Lan Siadi mbudi daya golek sasaran supaya kelakon pun Kakang Boyong lawan Yai Derewati. Kakang Mas kula namung sedika nderek dereng ngantos paripurna sami Balacana. Ingkang tumiyup saking dirgantara nengke Sanghyang kanika putra ingkang tumedhak Madewata. Ah, werkencang warudaya Mbak-mbak Bangker. Jaladrama, Kang Rasana ulun ingkang menapa ya, Nger? Ah, werkencang warudaya Mbak-mbak Pong, Mbak-mbak Pong. Bu bolong kali cedek sapa sing gawe aja kaget ya, Nger. Kang Rasana Jaladrama ulun ingkang menapa ning Rewantaka. Sembah kula ingkang kunjuk kersa paduka Hyang Adi Pukulun. Ya ya ulun nampa. Kula ngono antrang sembah pabekti kula kunjuk. Ya, Narayana ulun tampa karya Bombong Jasuna ora liwat pangestu ulun namanana sakloron ya, Nger. Kula pundinga jimat paripe. Niki kula pundinga jimat paripe. Nyuwun mampun ten Pukulun. Akarya kaget manahipun ingkang wayah pun Jaladrama. Dene jeneng kanika Hyang Pikulun kanika putra keparang tedhak wonten ing Rewantaka. Mugi kemarin wamba baru nol dateng yang wayah Pukulun ulo cemadung jawa. Ah ini ngene ya gak kerasa nak ngerti ya yang tau lo ngerjakan yang ngeriwan toko ini pancen dinuding dening Sang Hyang Jagat diri Pratingkah diutus dening Sang Hyang Jatimurti kena merupakan kelawan jeneng kita ulo temen opo dening paduka diutus dening Sang Hyang Bathara Guru kawruhanani lah yang ngerjakan tau dinaiki kayangan geger kayangan geger mergo pengamuk yang narindra yang renggo bumi Prabu Naga Prasanta yang kepingin ngayonake kelawan Widodari ya kuwi Dewi Gagar Mayang. Monggo pancen sekti kegila-gila. Dasare na Prabu Naga Prasanta bareng lawan Patih ya kuwi Patih Yudakati. Mekaten Pukulun ya kabeh dewa padha kalah, ora ana ingkang monggo mulya. Tumuli Sang Hyang Jagat Kirinata dawuh lan panjenengan supaya tedhak ana ing Rewantaka ing wigati nimbali kelawan jeneng kita kula Jaladrama. Kuwi kados menipun menapa dene kula katimbalan sowan wonten ing kayawangan. Iki kanugrahan tumrap jeneng kita. Kita pinarsa dening para dewa supaya madeg senopati dadi jagoning dewa mangrurak Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Mekaten Pukulun ya. Yang kita bisa nyirnake apa yang kita jaluk bakal ulun ingkang udaneni sarta apa yang kita gayuh bakal kasembadan menawi kula mekaten kula mboten badhe selak lan mboten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Kirinata. Tetelo dinten sak mangke kemarengo ingkang wayah pun engko krasane nggih Jaladrama minggah dateng kayangan bareng sak lakulun paduka kula ngatur ngemruyu menika tindak kula ingkang badhe sumusuh dateng jengantika Pukulun aja sesuai ya kekrasana nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Pikul Narada. Wonten dawuh ka Mas. Iki piye lha kok dadi malah kaya ngene kahanane. Durung wae pun Kakang budal ngupaya srasran pamundutan pinanganten putri lha kok Hyang Pikulun kanika putra. Rawuh ana ing Rewantaka wigati miji marang sowanku ning kayawangan. Nuwun mampunten. Menawi perkawis kadonyan menika kula nuwun sewu dipun nomeraken kalih ing langkung wigatos
paduka Kakang Mas kedah enggal-enggal bidal wonten ing Kayuwangan. Kedah damel tentrem kayangan Suralaya saking pangamipun Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakoti. Lah terus sing arep golek patah putri supaya kelakon nggon kudu karo Yayi Derawati. Yen mampunten. Mangke patah putri menika saged sampun kasembadan pinanggih. Kaya aja ngawur gawan-ngawur. Kok iso gampang kowe kandha yen kok patah putri sak kembaran kuwi gampang ketemu. Yen mampunten panjenengan kok kagungan rayi inggih menika pun lara ireng to. Lara ireng menika mangke dipun dadosaken patah putri saking gunung menika sampun pantes. Lah sing siji, menapa dipun marakaken kula metuk dhateng sowanipun Nyai Jembawati. Jembawati sapa? Inggih, putranipun Kapi Jembawan. Hubungane apa karo kowe? Kenapa nika kok njur hubungane apa? Mboten wonten menapa-menapa. Ayak kowe aja ngapusi. Kowe aja ngapusi karo aku ngerti pambegamu. Inggih mangke gampil ngebangkrak panjenengan kuwi kan saged kesempatan jawab to. Ya wis, yen pancen kaya ngono, kowe budhalo sowano Kapi Jembawan. Jembawati kon tekan ngriwantaka. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kusik-kusik. Sindene, lah menika tirik-tirik kathah menika. Kanten mados ingkang ayu ingkang swantenipun sae ngaten kula gak kangelan lho. Kuwi senengane gampangke karo kahanane iki. Mboten gampilaken pon. Pokoknya dipun masrahaken kula kemawon mangasembadan. Aku tak munggah ning kayangan andum gawe kowe golek kesasan pun Kakang niki ngestaken dawuh Kakang Mas Yes mangkat to Raya. Patih wonten dawuh sinuwun. Suwe nggonku ngenteni Karisila matang dibuka dening para dewa. Datane dewa ora ana ingkang mangga kulia mungsuh Prabu Naga Prasanta. Miturut penemumu piye Patih? Wah dalah. Samenika ngaten nggih mawon sinuwun. Menawi dewa mboten buka Karisila matangkep panjenengan mboten dipun keparengaken aben ajeng kalewan Sang Hyang Manikmaya. Menapa mboten langkung prayogi menawi Karisila matangkep dipun rubuhaken supados jawata sami priksa kekiyatan kula lan panjenengan. Wah dalah buku karepe dhewe ya. Dewa telung kedheping paningal tak itungi saka saiki kowe ora mbukak Karisila matangkep maringake Dewi Gagar Mayang marang Prabu Naga Prasanta. Oh lah dalah tak tebak Karisila matangkep ora rubuh aja tundang nalindra ing rengga bumi parat. Ndak sawang sikilmu tumapak ana ing Bantara. Cetha yen kowe dudu bangsaning dewa, dasar para nyata. Panjen aku dudu bangsaning dewa nang aku sinarya dening para jawata. Kinen mangrurah satru murka menungso kang aran Naga Prasanta. Wah, lah dalah kemewat. Gunemamu kaya ngregem jimat. Kaya wani bilat wesi abang. Dewa wae padha walah karo aku lha kok dadi neraya wujuding titah. Sepira banggamu kaya aja malang-malang ana ing ngarep aku. Dewa ora matedhakake tumuruning Sang Hyang Batari Gagar Mayang. Naga Prasanta saguh nglebur kayangan. Menungso kang kaya ora pantes urip ning jagat ayo. Ayonana kridaning Wasi Jaladara saka Ngriwantaka. Kowe iso nyempal bau kiwa tengening Wasi Jaladara. Lakon boyong Dewi Gagar Mayang. Wah, saut tak gandul ndasmu ya.
Wah. Indah-indah wujudmu buta kowe ngantem ora tara saking nyokot bruning kok krasana dalan-dalan tinjong akhirat longgo alu para legane atiku pas Gusti. Patih Yudhakoti eling-eling wujuding mati dibya Sura Sekti kalintang jayaning berak. Mulat Ratu Gustinipun Prabu Naga Prasanta pejah nalika semanten saking dayaning ki Hyang Alugoro sigra ngrapal mantram sakti Dewi Krama. Ical wujuding buta ana gajah gedene go ngaluhur ngamuk sura tanpa tegel. Ana gajah gedene ora umum. Iki sapa iki? Ayo, iki Patih Yudhakoti. Kowe mateni Ratu Gustiku Sinuhun Prabu Naga Prasanta. Utang nyawa, saur nyawa. Weh, adalah wani karo calon-calon. Ulet mawi telali Sang Ngokrasana Yawasi Jaladara datan saged nglawat paran dening mangke grayah-grayah astaning Sang Ngokrasana nyandak ilating gajah den betot wani Sang Gajah Yudhakoti nglumbruk tanpa daya. Betot ilate dening Sang Kakrasana ya Sang Jaladara. Yen nalika semanten Sang Dewi Pangga kedadosan saking mati Yudhakoti datan saged pulih kaya wujud wingiune. Krana datan saged angrapal mantram sakti. Nglanggung kendelan kewala Sang Dewi Pangga dangu sangsaning dangu. Waspa mijil saking pojoking netra Sang Gajah Yudhakoti. Patul ya jagat pangestu kok. Ora nyono lah kok jebul. Nalika kowe ngubet awakku nganti aku wis meh ora iso ambegan. Sesek sengkel dadaku, grayah-grayah tanganku nyandak ilatku tak betot. Tumuli kowe nglumpruk, jebul tine meneh aku ngerti. Kowe nangis ning ngarep aku mergo kowe ora iso bali kaya wujud wingi ngene. Ora iso bali wujud buta meneh.
wujudmu ya mung cukup dadi gajah kaya ngono. Yudhakadi. Aja semerang. Yen pancen kowe ngaturake teluk karo Kakrasana, kowe ngaku kalah karo aku. Kowe ora bakal tak pateni kaya ratu gustimu. Nanging bumi langit Seksenana, yen kowe bekti karo Kakrasana, kowe tak openi selawase urip Yudhakadi. Kowe tumuli nyaket karo aku. Tralimu mbok plungkerake, kowe munduk-munduk ning ngarep aku tandha matur nuwun karo aku ya. Yudhakadi, wis aja semelang. Apa sing wis tak kandhake karo kowe? Aku ora bakal cidro. Lan aku ora bakal apus krama kelawan apa sing wis tak ngendikake kelawan kowe. Kowe tetep dadi titiyane Kakrasana, ya wasi Jaladara. Kowe bakal tak openi, kowe bakal tak uripi. Kaya aku ngopeni karo awakku dhewe Yudhakadi. Wilahing Mas Purnomo Sidam sekaring bauno langgeng Kakang Loto menawi sampun padhang lampan kayangan krana dipun biantu dening titah ulun inggih menika pun Kakrasana kulun lu ngaturaken sembah pangapunten kula tunjuk kulun iya iya Jaladara luntom pakarya bombong tiasulung ora liwat pangestu lan tampanana kula pendika jimat paripih dayanane ing kasantosan Kakrasana wonten timbalan apa yang dadi dawuhun kelawan jeneng kita wis kita lakoni kanthi tuntas. Naga Prasanta mati wondene Yudhakadi tetepo dadi titian kita nggih kula. Sangat ngeman dhateng Patih Yudhakadi. Anggenipun sak mangke sampun boten saged saling wujud malih dados wujudipun yaksa. Krana ilatipun sampun kula betha tumuli piyambakipun boten saged tata jalma sak tataning jalma wantah. Panjenengan wis kinudhat kudu mangkono Kakrasana lan ngerti yo. Kulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ya kuwi siji wujudine Busana Kaprabon. Busana Kaprabon sebab ora suwe meneh kita bakal gumanti keprabone wong atuh kita ning negara Mandura. Pundene Busana Kaprabon iki saka panjenengan ulun wajib kita tampa dene angka loro. Kulun bakal maringi titian kelawan jeneng kita ya kuwi turun gajah Hirawana titianing Bathara Indra kang aran gajah Kyai Puspa Denta. Kebat kita tampan iki menawa dadi kanugrahan kita saka panjenengan ulun. Duh kulun. Menawi dipun parengaken menapa kula badhe nyuwun lintu kanugrahan ingkang sampun paduka parihangaken. Kita bakal nyuwun lintu apa? Titian Kyai Puspa Denta kula kunduraken Busana, kula kunduraken. Nanging kula nyuwun keparenga paduka kulun matedhakaken inggih menika Kayu Dewandaru lan Kajeng Jayandaru. Kinarya saratanggen kula badhe dhaup kaliyan pun Yayi Dewi Rawati. Kakrasana wonten timbalan ora sisa kita mbalekake Busana lan titian apa ingkang kita suwun bakal ulun udaneni Kyai Jayandaru lan Kyai Dewandaru tumli tampanana ora mung kuwi kita uga ulun menangake mboyong ya kuwi widodari 40 cacahe kinarya srasran pinanganten ya kuwi saka Ngrewantaka Prapteng Mandaraka menika saestu kulun iya Kakrasana aduh kulun ngaturaken panuntas kok pindah. Kang sapa kuwi jeneng kita nampani kanugrahan saka ulun wujuding Busana Kaprabon wondene gajah kang aran Puspadanta bakal nderekake kita Prapteng Rewantaka nggih ngestakaken dawuh saha Kajeng Dewandaru Jayandaru ulun paringake kelawan jeneng kita kebat kita baliya marang Rewantaka lan aja kuwatir lamun apa ing dadi panjangka kita dhaup kelawan putring Mandaraka saya ki ora bakal cabar ulun ingkang tansah mangestoni kelawan jeneng kita Kakrasana. Matur sembah nuwun kulun lunjur pamit mandhap wonten ing Janaloka ulun sangoni puja sesanti nirbaya nirwikara durga mendhak kula sirna Kakrasana.
diparing dawuh menapa. Menawi dipun manaken kula namung badhe nderek udu pun pemanggih kemawon. Inggih. Menapa mboten langkung prayogi menawi busana menika tumuli dipun agem dening Kakang Krasana. Amargi samangke menawi sampun ramta wonten ing Riwantaka, tumuli badhe tata-tata ragiting srasan pinanganten kanipun badhe bijal wonten ing Mandaraka. Menapa mboten mantes Kakang Krasana inggih Jaladara menika anggenipun dawuh kanipun Nairawati saking Mandaraka sampun ngrasak busana peparing paduka. Mekaten Kakang nggih. Menawi telu mekaten Kakang Krasana wonten timbalan kula. Kula keparengake manjing jroning kayuwangan. Busana ingkang wis kula paringake lawan jeneng kita Gagi Ageman supaya usun bisa ngawuningani wewujutan sawise kita nganggo busana kaprabon. Mriki ngestakaken dawuh paduka kula kono Gagi Kakang Krasana Jaladara Jokaya bocah cilik nggih. Pong pak pak pong bu bolo kali cedih sama sing gawe. Ah darah. Darah apa to? Ah bareng anggo busana paringane Wang Pikulun Jatimurti lah kok dadi mencorong pasuryanmu kaya ngono piye piye baguse ora jamah. Wis aja kuwatir, Erowati mesti kepencet wis ta. Kita nganggo busana kaya ngono iki Erowati mesti ora bakal nolak kalawan jeneng kita. Wah, Pikulun Raja sampun kados mengkaten Pikulun kula menika. Kula menika isin Pikulun. Lah aja isin kaya bagus tenan. Jaman rambutnya ngarep kira udah dijungkati memburi mungkin udah orang kata kita ape ini ngistahkan dahulu Gagi kita balio apa yang ngerti panjongko kita ulun ngedarani soko yang ngayewangan mesti kasembatan nyun pamit kukulun sing hati-hati pokoro sono wonton timbalan sepisan meneh ulun bakal dahulu kelawan jeneng kita jokang kongsi kalipian menopo kukulun gandeng kita ingin bisa ngasorake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Mulung besok lamun kita wis jumeneng keprabun ing negara Mandura. Ulun paringi tetenger lan eling-elingen nganggo jejuluk Prabu Baladewa. Inggih, ngestaken dawuh ulun. Menawi sampun terwaca kulo kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Baladewa. Inggih, ngestaken dawuh. Selingak-selingak ini apa? Iya lho nyon mampun ten jarene bidal neng kayangan kok malah blonjo sandangan. Blonjo sandangan dengkulmu melocot ya? Gue ngerti ora? Aku wis dadi jago neng kayangan Loro Yono. Loh sampun? Wis weh lah dalah syukur syukur lajeng ngabaripun Naga Prasanta mati lak taman ini ayaru guru inggit mati ya jenenge Yudhakati ya Yudhakati nalika semono ngamuk punggung dadi gajah ilate tak betot tumuli nangis ana ngarep aku welas karo Yudhakati terus aku sumpah yen to Yudhakati bakal tak uripi selawase melu kalananku lan aku nampa bebungah saka Sang Hyang Jagat Girinata siji wujude busana kanalindran jarine ora semene aku bakal gumanti kaprabane Kanjeng Rama Prabu Basudewa lan busana iki kineng agem dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan jenengku ditambahi asmaku ditambahi paringane Sang Hyang Jagat Girinata rungokno kowe nggih paringane Bathara Guru ora mung sembedengan nggih ya kuwi Baladewa bala wis ngarani dewa wis ngarani aku kuwi arep kaya titaning balaku dewa-dewa oh nggih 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 ngestaken dawuh ngestaken dawuh terus aku kok diparingi titian gajah turune Herawana titianing Bathara Indra ya kuwi aran gajah Puswadanta kowe ladan badhe damel sirkus apa pripun Oke, tak tapuk nyuwun nengen lho. Omong karo pendhita kok sapi naik dhewe.
Lha ngoten sewu wong titian kok nganti loro. Lho, yudha kon iki titian dienggo perang. Puspa Denta iki titian dienggo sesanja lawan sak pepadane nalindra sesuk. Oh, ngaten. Ha. Kuwi sapa kuwi? Menika Yayi Jembawati. Jembawati. Inggih. Ora kok lemu nembung wong tuane piye kok manut men karo kowe. Inggih kula suwun ngampir semados sak mangke dados patah putri sak kembaran. Lah iya. Lah, salajengipun kula nyuwun dawuh menapa Kang Mas mboten kesupen nyuwun Kajeng Dewa Ndaru tuwin Kajeng Jaya Ndaru saking Kayuwangan wis. Wida dari patang pulo dadi sasan pinanganten uga wis bakal dia diparingake kawan aku dening Sang Hyang Jagat Grinata. Walah dalah lakon rabi menika. Iya. Lah terus jodhonipun Jembawati menika lara ireng sak menika lara ireng wonten pundi? Hei, mbok ora ngerti bocah ning mburi kono. Kono susulan kon rene kon nyambut gawe ora ming pasaran wae. Apa-apa dirisi apa-apa dirisi. Nanti selopu barang dienggo pasaran. Apa wangun ya ngono iki? Nggih, kula tak nyusul lara ireng ya kono susulan kok gek menyang Mandaraka. Nggih nyesraken dawuh Kang Mas. Sing sayo Wasi Jolotoro. Nggih. Kok kakang nganggo busana sing saru apik. Mbok yen tuku sandhangan ki adine wedok ditukokke. Aku ya pengin nganggo sandhangan sing saru apik kaya ngono. Wis, mengko liya dina bakal tak pundhutke. Aja kuwatir. Ning ing kono wigati. Sarta ana rembug ingkang Yayi kudu ngerti. Rembug apa? Kok tak dadekke patah sak kembaran. Ya kuwi karo Yayi Jembawati. Banjur patah sakembaran mau bakal menyangen di sawane negara ing Mandaraka supaya kelakon panjenenganipun Kakang daup karo calon mbakyumu ya kuwi Dewi Rawati. Ya yen manjen kaya ngono aku mengkari manut. Narayana, wonten dawuh kabeh wis komplit. Ya mengisi ana siji petunganku. Petangan menapa? Kakang Mremban. Petunganku waranggana ingkang swarane apik iki lek golek menyang endi? Lek golek menyang endi coba? Monggo kuwi kudu ngendikaning Paman Prabu Salyang Mandaraka kudu ana sasran wujute waranggana ingkang suarane becik, suarane apik. Iki lar golek nang ndi? Narayana, kula nuwun sewu kula piyambak nggih mboten mangertos. Lah badhe wonten pundi? Kowe sing biasane sok golek penyanyi. Kula mboten nate. Ah, kowe iki aja sok ngapusi. Kowe iki pinter kowe iki. Kowe iki pinter ngendang ya pinter golek sinden kowe. Kira kira ana sing motok sithik mesti. Wah, wis polahmu ora karo-karuan. Nggih. Ayo kana golek, kosek-kosek, meneng ora? Meneng ora ya. Kae sapa kae? Glenggeng nembang-nembang kae. Suarane apik men kae mbok menawa kae. Kae wujute waranggana tututana ning jabaning pertapan kono lara ya. Sajake kementelen iki. Mlaku kowe kok kaya lambene mencas-mencos sak gulune. Sapa kowe? Inggih, dipun temangaken. Kula menika wujuding maranggone ing nembe. Waranggana saka ngendi? Saking dusun Mremban. Jenengmu sapa? Nami kula Endang Werdiningsih. Endang Werdiningsih. Inggih, kasinggihan makaten. Wong menapa dene paduka nimbali dateng kula lumantar inggih menika? Raden Narayana. Wonten menapa? Menapa kapureh? Kula menika nyuwun sewu ngaturaken pasugatan hiburan ngaten rados pundi? Menawi dipun dawuh supados ngaturaken hiburan menapa pasugatan menapa? Pokokipun kula sagah namung tembang-tembangipun inggih cara ingkang sakmenika. Kados ta gembos asmara lan sakpitulunge. Lali janjine. Gusik, gusik aja ngejo manggleming sak winamu dhewe. Inggih. Kowe adu arep karo sapa? Aku Wasi Jaladara.
iki pertapan ngeriwong toko rasa pinakmu dewi inggi inggi ngistakan dawa balik aduan menopo ya mengko gampang yang perlu aku tak kon nanggap kowe pitung dino pitung bengi bakal tak tanggap neng kowe kudu gelem bantu aku penjenengane parangipun aku arep rabi arep putri Mandaraka mongko patah putri loro sak kembaran ingkang padha ngasta kajeng Dewa Daru lan Jaya Daru wis padha ana sasaran wujute widodari cacah 40 ya wis ana mongko kudu ana waranggana ingkang becik suarane kira-kira nek kowe tak jaluki tulung supaya dadi srasan mantenan nang piye patobat tobat saga kula saga ing menika nyuwun sewu setunggal jamipun kalih dosa 20 inggih inggih menika kula sampun nembang menapa kemawon iya menapa saking mriki dumugi negari Mandaraka kedah nembang wis ora sah mengko tak tanggap dhewe oh inggih kesraken dawuh kesraken dawuh Sriuning mesti katuban iya wis apik suaramu inggih Narayana wonten dawuh kok cenges-cenges sapa iya mboten menapa-menapa namung nyumurupi dhateng kawontenanipun Werdiningsih menika kok raos kula menika kepengin gumujeng orang ngece kalau pun kakang boten boten loro ireng Kyai Jembawati Werdiningsih gawanen kajeng Kyai Dewa Daru lan Jaya Daru Narayana wonten timbalan ketapno kabeh para kula warga mangkat ana ing Mandaraka iya kakang mas monggo kula dhereken ayo mangkat dina iki monggo kula dhereken monggo kula dhereken dadi liwung ora sah dadi liwung ora mangke nggih monggo inggih monggo kula dhereken mulo dhereken Ila dalah jagat Dewa Patur ya jagat pangestu nggo. Mboten mangling menika kados anak kula ing ngriwang toko. Nggih, aman Prabu kula ingkang sowan. Kula ngantarkan sembah pamanti kula kunjuk. Ila dalah, iki kula tampi ngir. Dawah sami-sami ngaturaken pinten-pinten menika mboten mangling anak kula Broto Jaya lan menika wonten satunggiling putri. Monggo kula dereng nate tepang. Angger Narayana wilujeng. Pengestunipun paman bekti kula kunjuk paman iki kula tampi. Lah ingkang mingkong tinggi menika pacanganipun Angger Narayana sanes. Menika waranggana ingkang sumantenipun sae katobat. Dadi wis. Angger luwih nembang benjang menapa wis mengko ana wayahe nembang ora usah kuwatir ana wayahe nembang. Kowe nganggo lenga apa to? Inggih. Menika minyak wangi. Wambune kok kaya ngene. Sindun kok permusuh ora jamak-jamak. Inggih ngestaken dawuh. Wong ngestaken dawuh arep ngopo? Inggih. Lajeng paringipun paman menapa ing sampun dipun aturaken dening kadang kula Yai Rukmarata, panganjenipun paman Prabu Salya. Sak mangke sampun kula aturaken menika patah putri gunung kalih. Inggih menika pun lara ireng kalian pun Jembawati. Ugi sampun namangku jenipun Kajeng Dewa Daru lan Jaya Daru. Menika waranggana ingkang suwantenipun sae ingkang dipun suwun dening Kanjeng Paman Prabu Mandaraka minangka srasan pinanganten. Lan monggo kula aturi nyestitekaken wonten ing Jawi. Kula aturi mas paosaken ingkang kanthi permana. Widodari cacah kamandhasa sampun kula aturaken. Kula nyuwun pangandhanipun Paman Prabu Mandaraka. Weh ladan. Ya jagat pangestu Mandaraka. Wonten timbalan. Piye iki? Nyatanipun ugi Kakang Mas Wasi Jalodra ingkang saged ngaturaken srasan pamundhuting pinanganten putri nggih kedah. Kanjeng Rama Prabu nuhoni sabda pangandikaning ratu mboten kenging kula wali lho Rama. Ya. Ya wis. Mbok menawa dikalang-kalang ana dikapak-kapakno nek dewa kuwi wis ndodhokake Gusti wis keparengake. Ana tetembungan dipalang ana segara, dipalang ana gunung mesti bakal dadi judune. Mbok menawa kaya ngono mau usnemai marang panjenengan ingsun mekaten Kanjeng Rama nggih wonten dawuh sedaya sampun rampit lan sampun komplit mboten wonten ingkang cicil ingkang pamaning Mandaraka mboten badhe anyelet mung sampun kula aturaken dhateng jengandika angger kakrasana kula ingkang sak mangke monggo kula panggihaken kalawan anak kula Irawati wonten salebeting taman sarta badhipun sekseaken dening sangya para sepuh ing mapan wonten negari Mandaraka jengandika angger kakrasana inggih wasi jalodra ingkang menang amengku garwa anak kula pun Irawati inggih matur sembah nuwun paman Prabu kula nuwun pangapunten Raden kula ingkang sowan Prakuto inggih ana apa kesan Mandaraka dipun utus ingkang Rama sinuwun Prabu Basudewa
wonten ngendikanipun ingkang Rama wonten utus sumursu wonten ing Mandaraka awit ingkang Rama sampun midhangen kabar ingkang sumebar waroto bila jangan dikoh angger kokrosono inggih Raden kokrosono sampun sakit kasembatan nyeti dateng sekarang kedaton ing Mandaraka Dewi Orawati dumuli kula dipun utus sumusul dateng negaring Mandaraka ana apa lan ana timbalan apa saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa ndadosna ing kawunikan ing Rama sampun badhe lerek ke prabon jangan dikoh ingkang kedah gumanti ke prabonipun ingkang Rama jumeneng nata wonten negaring Mandura sinuwun. Welata Kakang Narabdo, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menapi di wonten timbalan jumbuh kelan menapa ing sampun kula aturaken bilih kalenggan manika ingkang rayipun Manikmaya nedhi anyerap rampatan lumampahing perang ageng Baratayuda ingkang kelampah ngancik 18 dinten sak mangke. Ah inggih, inggih. Malah kula sampun nyaketaken sowanipun penyarian supados anyerat jangka ingkang badhe lumampah wonten ing Baratayuda sarta senopati senopati ngedah perang tanding madyaning perang suci Baratayuda menika langkung prayogi tumuntun ngawiwitan di samangke kula aturi paring dawuh dhateng ingkang putra pun penyarian penyarian wonten timbalan pukulun moro samapta ing gati sawigaing diri kula nedhi anjrentrehake kodrat ingkang Gusti Mulya bisa binuset yaku ingkang winastan Baratayuda jaya binangun moro kawiwitan penyarian kula ngestaken dawuh menapa ing sampun paduka dawuhaken tertentu badhe kula serat wonten telenging jitapsara menika iwang pukulun penyarian iya ing ngangka sepisan nalika tumapak ing perang gedhe Baratayuda senopati Ngastina ing majuning pabaratan tanulya kaja bamung pandhita ing Talkanda Mahatmursi Wara Bisma wondene para Pandhawa ngajakake putra Wirata katelune kudrating jagat putra Wirata Seta utara lan Wratsangka kudu kapuping Rana Madyalaka bali marang asal mula mulanira wondene Begawan Bisma ingkang sayektine Mbuya bisa mati kelamun ora saka karepe pribadi tetep kinudrat kudu tekaning pati mungsu Senopati Pandhawa ing ngaran Wara Srikandi ana ngestaken dawuh wondene ingkang angka loro nalika semana Kurawa ngedali Senopati tanunule kaja bamung nalindring Mandura Prabu Baladewa wondene ingkang kudu mungsu lawan Nata Mandura tanunule kaja bamung putra ya kuwi ing Jodipati satring jangkar bumi kang aran Antarja penyarikan kocap kacarita nalika semanten ing Ginata ing Darawati ngalampah tapa Nendra ning Bali Makambang sejati kang pranyata sukma ngambara mapan ing alaman para sowan wonten ing kayiwangan Amemba lanceng petak midhangetaken sabdaning Wang Pikulun Jatimurti nalika semanten kagiat Sang Narayana dupi mulat Sang Hyang Jagat Girinata manabda bilih ingkang raka ing Mandura Prabu Baladewa minangka senopati ning Kurawa mengsah Raden Antarja sigra tumiyup kang lanceng seta nyampluk ponang wangsi temah ambleber ambu sak seratan Sang Nata ing Mandura Prabu Baladewa ical wujuding mak lanceng seta wenteh nengge Sang Sukma wicara kagiat kadra wekasan nengge Sang Hyang Manikmaya wau wong langeng dia mangu mangu mangungkung Sang Kalimantan bi pukulun tadah wadono kula ingkang ngabiyantu rasa paduka pukulun kita ingkang mimba lanceng sita tumuli ambu sak seratan ana ing Citapsara kanthi anyuntak wujuding mangsi Narayana wonten timbalan apa to kang dadi wigatine dene mengkono kang dadi pakarti kita nyun pamapunten estine manah kula mboten lila menawi kadang kula sepuh ing Mandura madeg Senopati Senopatening para sata Kurawa mengsaipun kedah pun Antarja pukulun Antarja menika kula nuwun sewu nadyan wujudipun nem-neman atmajanipun Werkudara menika kula nyuwun pangapunten nanging debya Sura Sekti kalintang jayaning perang kula kinten kok Prabu Mandura mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun Antarja mila babakan Senopati saking Ngastina ingkang kasalira kok Prabu Mandura
Tuhan Senopati ngamarta ingin ngasari roh dening kunonton jaman iku kalau wau sampun ngantos silat wonten ing jitap soro Kresna kita ojo miradati kelawan kudrating jagat apan kudu kaya mengkono kudrating kang lumaku mboten kula ingin mboten sarujuk banjur karep kita kepiye kula nyuwun supados seratan menika sampun ngantos wonten kodrat menika sampun ngantos wonten kita ulun udanani lamun kita bisa gawe lalakon tumraping kadang kita yuk winalin during Mandura sartane si Antarja kula ingin badhe pados lelampahanipun Kakang Prabu Mandura piyambak pukulun Prabu, wonten dawuh Yai. Kabar ingkang sumebar Kakang Prabu Ndrawati nglampahi topo mangambang wonten ing Balikambang. Sinten ingkang saged amungu kasutapanipun Kakang Prabu Ndraraka mriku ing badhe cinadhang unggul wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Kakang Prabu Ndrawati mriku kapernah kadang tarunanipun Kakang Prabu Mandura. Menawi jengandi Kakang Prabu menika saestu tresna dhateng ngrayipun Duryudana. Kula kinten jangan di Kakang Prabu sagah amungu nendranipun Kakang Prabu Ndrawati lenggah prayogi Yayi Yayi Prabu Ndrawati aku ingkang prapta kowe wungu saka nendramu Yayi Prabu Kakang Prabu mugi dados ing ngamuningan ingkang rayi ngamarta ingkang abiyantara Kakang Prabu mugi kepareng ngampun anggen paduka nglampahi tapa nindra. Kula ingkang rayipun Dharma Kusuma. Wah, jlitheng kakangku ayu tangi. Ayo anggon mung lakoni tapa nindra jlitheng kakangku. Kakang Prabu. Kakang Prabu Ndrawati monggo laturi wungu menika ingkang rayipun Janaka. Ingkang sowan wonten ing Balikambang. Kakang Prabu kula aturi wungu. Kula aturi wungu saha juga anggen paduka nglampah tapa menika Kakang Prabu. Ndara Janaka, Bagang Semar kepiye? Setahun sampeyan anggenipun bugah ingkang rapa mboten ajeng wungu. Nggih barate niku wujute kurungan ning manuke pun mboten wonten kok, Den. Sigra yayah nyendal tali wangsul Sang Arjuna ngraga sukma del gedel ngawiyat ngambah Alamantara kondur wonten raganipun Sang Arjuna miwatnata Ndrawati nalika semanten sigra wungu saking nendra bombong nyasing para Pandhawa wau Nyuwun pangapunten kula ingkang sampun wungu saking anggene kula lampah tapa. Kula Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan. Yai Arjuna wonten maring adawu. Siyadi ingkang sumusul kelawan pun Kakang saka ing alam Mantara. Inggih Kakang Prabu, arep jlitheng kakangku apa? Werkudara. Nggih. Niti priksa ingkang bakal lakon ingkang bakal lakon. Tegese piye? Jangkaning jagat ing nastan Bratayuda Jaya Binangun. Dino samengko pun kakang wis untuk ya kuwi Werda Jangka Bratayuda kang aran Jitapsara. Kanipun kakang wis bisa ngasta wujuding buku Jitapsara pun kakang ngerti marang lakune Bratayuda. Wah, syukur yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng Kresna kakangku. Pun kakang ingkang bakal tansah ngampingi marang para Pandhawa jer Pandhawa ingkang bisa njugarake kasutamane pun kakang saka laku tapa nindra mau. Wah, Kresna kakangku ya. Hey! Yayi Prabu Ndrawati. Hmm.
kahang groh sesumbar lindu bumi kuncing kumaludu kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro Kresno kula wonten maring ajawu lah kok siadi wis wungu saka nggone nglakoni tapa nindra iki kasinggihan mekaten kok Prabu kula sampun mari poranggenipun lampah nindra wonten ing Bali Makambang monggo pun kakang diutus dening Prabu Dridra supaya mungu lawan kasutapane Kyai Prabu Ndrawati lah kok dadi siadi wis wungu saka nggone nglakoni tapa iki mau sing bisa njugarake kasutapane Kyai Kresna sapa inggih kadang-kadang kula para Pandhawa ora wah dalah karepe dhewe Kresna, kula wonten maring adhawuh. Saiki aku tak takon karo kowe wangsulana. Inggih. Kok Prabu badhe ndangu menapa? Aku sapa? Aduh kok kadang kula werda. Kadang kula werda ing wajib kula sembah-sembah. Menika kok Prabu Mandura. Lah, yen kowe ngakoni yen mung kakang iki kadang werda. Mesine siadi manut lan mung kakang. Mangke rumiyin manut perkawis menapa? Aku dadi dutane Kyai Prabu Duryudana supaya mungu kasutapan Kyai Kresna nggone mapan tapa ning Bali Makambang. Sabab kabar sing mebar sapa ingkang bisa mungguh kan sutapane Kyai Prabu Ndrawati bakal unggul jroning Bratayuda mula jayi. Aja nganti pun kakang kuwi wirang ning ngarepe Kyai Prabu Dridana. Ayo tak kanthi manjing nang Negara Ngastina. Ndombane kelawan para Kurawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Kula nyuwun pangapunten. Syaratipun nak namung mungu dhateng anggen kula nglakoni tapa, mongko ingkang saged njugaraken kasutapan kula menika Pandhawa. Kula mboten badhe wola-wali, tetep badhe ndombane dateng kadang-kadang kula para Pandhawa gusti to. Pandhawa karo Baladewa iki abot endi? Gumantung. Lho, gumantung piye? Kula nyuwun pangapunten. Kula menika nalindra mboten kenging wola-wali. Kadewi Kresna utawa Mameng Drancang mboten kenging lumebek menawi kedah ndombane Pandhawa turta dasaripun Pandhawa ingkang saged mungu dateng kasutapan kula inggih kula mboten badhe wola-wali. Nadyan paduka kadang kula sepuh. Nadyan paduka menika sembahan kula ning nyuwun pangapunten tegesipun panjenengan sampun mboten saged mungu kasutapanipun Nata Ndrawati. Lah kok badhe meksa ingkang rayi menika lajeng nalaripun ngados pundi tobi kula nyuwun mriksa. Kowe melu aku apa ora? Wis saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Senajan akeh-akeh kudu matur marang kersane Kyai Prabu Ndrawati, wadene Siadi kuwi pinter nggone wangsulan. Pinter nggone wangsulan bekasan bola bali aku mesti kalah rembugan karo Kyai Kresna. Kowe gelem tak boyong apa ora? Kowe gelem tak boyong ning sira apa ora? Yen ora gelem boyong ning sira, aku mentolo karo Kyai Kresna. Aduh. Arjuna, Janaka. Setan kuku karepe dhewe. Janoe, dasar para nyoto kakang Baladewa. Lho, nungkak krama ora aku. Ora perlu tak ajeni. Dasare kuwi bakal meksa kawan Koko Prabu Ndrawati. Kena mboyong Koko Prabu Ndrawati. Nang ayu bandanen Janaka semparan pundak kiwa lan tengene. Apa kaya ngono kuwi pakartine Ratu Mandura. Ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing iso mungu Koko Prabu ki para Pandhawa. Aja ngesuk-esuk karo kabejaning para Pandhawa. Ora gelem bali ana wong tuwa diwaneni bocah. Wah, iblis sakan kowe. Kuku ngarepe dhewe. Wah, mati. Hot. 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 Wah. Wah. Oh. Ah, iblis sakan. Ayo le binatang menungso jajalan. Wah, Janaka iso ngewahi-wahi. Mani karopun kakang. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kepaksane aku tegel karo kowe clorong nang dolo ora jeblok ki acamaja tuntas Nata Mandura, Pak. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindho tadit lambang Kyai Nenggala
dan lepasakan dening Sang Baladewa nerdadaning Sang Arjuna tanggap Sang Abagus Sigominglar saking papan parbaratan nenggala tumancep wonten ing Bantala Satemah Bengkah tanggap Risang Natenggala Wadi wau. Endo, gue keparat. Upo mau rendah masih tekanin pati gue. Ayo, ojo gue endan nih yang nenggolo. Nek pancet gue satrio, tek toyo. Tanpa nono nggak gue dojo yang nenggolo. Prabu Baladewa, bestum temen Pakarti kita. Ingat asik kita nggunake pusoko semiyah-miyah. Kita nggunake pusoko. Orang manut kelawan peranakan sarto kekuatan yang pusoko. Ngerti yuk? Kiai nenggolo tuh mancep oneng Bantala ulun diwaning bumi. Orang narima akeh. Bumi dadi panas murup kaya dene geni Kang Mangkono Prabu Baladewa Seksenono lamun pati kita besok bakal cinepit bumi sapitu waduh mati Kresna Kresna mati aku oh aduh mati aku. Aduh, Kresna mati aku Kresna. Kok kok Prabu jele-jele wonten menapa? Kresna aku tulungono. Yayi, kowe mesti ora mentolo kalaupun kakang aku tulungono Kresna aku tulungono. Inggih wonten menapa? Aku nglepaske Kyai Nenggala. Pengajap nyirnake karo adikku Janaka Riwani karoipun kakang. Ning Janaka Minglar, Janaka Enda, Nenggala iki temancep eneng bumi. Tak ana swara saka tiwaning bumi sing ngandhakake patiku bakal kecepet bumi sapi itu Kresna lelakon ku iki piye Kresna kok Prabu Kyai Nenggala menika pusaka kadewatan mboten sagedipun ginakaken sak kersanipun Koko Prabu kedah sak traju sak bobot menawi kedah nyirnakaken dhateng mangsaipun. Iya, iya. Lah aku kudu piye? Aku kudu piye, Kresna? Aku matiku bakal ngrekoso sesuk. Sameneika ngaton kemawon. Tiang gadahi kelepatan niku kedah dipun tebus. Nebuse piye? Koko Prabu, nuwun pamunten. Sak mangke Koko Prabu kedah wantun nilar kamukten Mandura. Lho. Nilar kamukten Mandura. Inggih. Lah Mandura terus piye kahanane? Dawuh dateng Nayaka Mandura, Mandura bondo donyanipun kedah dipun dum-dumaken dening para kawula. Sedayanipun kongsi tapis. Didum-dumke dening kawula. Inggih. Menika srana panjenengan nebus dosa ing ngangka kalih. Koko Prabu kedah lampah tapa. Laku tapa. Suwene pirang taun? Suwene pirang sasi babakan perkawis dangunipun pinter menika kula mboten saged ngaturaken nanging kedah nglampahi tapa ngantos sak sedanipun Koko Prabu Minjang. Nganti sak patiku inggih. Lah tapane aku kudu nendi? Kasutapanipun kedah mapan wonten ing papan inggih menika Grojogan Sewu utawi Cemara Sewu. Grojogan Sewu Cemara Sewu inggih. Waduh. Lah kok dadi kaya ngene kahananku Kresna sampun to? Menika sampun kina dadi kedah mekatra lampahanipun. Samangke Koko Prabu kula aturi tindak wonten ing Grojogan Sewu tuwin Cemara Sewu madhep Brahmana wonten ing mriku. Ya, ya. Negari Mandura bondo donyanipun dipun dum-dumaken dening para kawula sak negari Mandura supados gesangipun sami murwat. Ya, ya, ya. Sagem mboten? Ya, ya aku saguh. Menawi Koko Prabu mboten saged nglampahi sedanipun badhe kajepit bumi sapitu. Nanging menawi saged nglampahi tegesipun sampun lebur dosa, kula kinten mangke badhe wonten margi kamuksan ingkang sae tumrap paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, ya wis tak mangkat tak lakonane Kresna tak lakonane. Wonten jauh sinuwun. Ora
Prabuto. Wonten dawuh. Piti mongso iki kowe kudu pisah karo aku Prabuto. Lho, pisah meripun. Lho menika rangka panjenengan. Prabuto kowe tak critani lelakonku. Mesti momos pro tanpa bunuh jerku ora bakal bisa bantu aku apa-apa. Yen ora aku dhewe sing nglakoni. Nggih. Lah meripun. Kowe Baliyo. Wangsul yo. Baliyo klumpukno kawula sak negara Mandura. Pondo donya Mandura dumno marang para kawula kabeh. Nggih. Lah panjenengan badhe tindak pundi? Panjenengan menapa mboten kondur wonten negari Mandura? Sinuwun Prakuto. Wiwit dina iki aku ora bakal mapan ning sabersapa negara Mandura. Mergo aku kudu nebus dosaku lawan dewaning bumi ingkang wis kena daya kekuatane Kyai Nenggala. Aku kudu nglakoni tapa nganti sak patiku sesuk Prakuto. Oh, la wipun. Oh. Oh, lha kok kados mengaten. Lajeng kula kados pundi? Wis. Muktimu karo aku ya mung cukup tekan semene. Saiki urip dhewe-dhewe. Golek pepadhange ati dhewe-dhewe Baliyo. Aja ngrendheti niatku ngono bakal manjing dadi pendhita, manjing kasutapanku. Nggih. Aja ning sing sisa. Kabeh pondho Mandura dumno dening kula kawula sanegara Mandura. Nggih, nyuwun pamit. Kawula ndherekaken sugeng tindak patuko. Mugi-mugi sami-sami pikantuk pepadhang. Wis Baliyo Prakoto. Nggih, sakit sawu. Meraino subang mangaruna atine trane nganggo rapo ong sabdaning kukila ring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pene panca lumereking wanci dina gumanti sasi sasi gumanti taun nalika semanten wis lumampah prang ageng Bratayuda jaya binangun Kurawa tumpes kelor tanpa sisa klebuna teng astina Prabu Duryudana ugi gugur madyaning rana Madyalaga Pandhawa boyong wonten negaring Hastina nalika semanten nata Prabu Puntadewa sigra madhet nalendra jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya anyareng ila ing punang jabang bayi turasing sawarga Raden Abimanyu nggih Raden Paripurna ya Raden Parikesit Sang Nata Prabu Kalimataya sigra lengser ke Prabun sing cipta sedo menengaken ingkang mayah Prabu Parikesit jumeneng nata wonten ing garing Ngastina nalika semanten sawetawis nggih dampar kedadak dhateng ing parang muka saking Dreng Traju Trisna turas Prabu Setija ingkang jejuluk Prabu Wesiaji ngeraman wonten negari Ngastina geger walik watu negari Ngastina kocap ing mapan wonten ing Pertaban Semoro Sewu Kunjang kanjeng langit kelap-kelap paton lir kincanging risang mawe gandrung ing Joko wonten dawuh wong penemban suwe pertapan grojogan sewu kene ora ana wong ingkang wani sowan lah kok iki ning nom-noman iki sapa iya mampunten kula piyambak dereng mangertos mugi pareng wani bali dhateng suwanipun nem-neman menika wa ya prayoga Nustiyaka iya ngestakaken dawuh bocah yen tak sawang umurmu durung sepira kowe sowan ana ing ngarsaning penemban curiga nata wigatine apa lan kowe kuwi sapa
Iya. Nyuwun pangapunten, Eyang, kula ingkang sowan. Lho, sik. Lah kok dadi kowe nyelok aku, Eyang, kowe ketemu pirang perkara? Kula nyuwun pangapunten, kula menika wingking saking kasatriyan Parang Garuda. Lho. Parang Garuda, inggih. Oh, sik. Kowe aja ngawur, gawar ngawur. Parang Garuda kuwi kasatriyane anakku Samba, biyen. Lah kok dadi kowe ngaku yang tokoh iki satriya saka Parang Garuda? Nyuwun pangapunten. Kula menika wayah paduka. Kula nika putranipun satriya ing nembe kemawon panjenengan ngendikaaken. Lho, satriya sing lagi wae tak kandhake sapa? Kula menika putranipun nuwun sewu Kanjeng Rama Sawarga Raden Samba. Kula menika pun dwara. Kula menika wayah paduka. Lho, anake Samba wae. Inggih, wah dalah kuku. Kowe tuwa tenan aku. Wah anake Samba wae. Pecen. Wah, ketemu putuku dhewe. Samba wis mati suwe banget nalika perang go Jali Soto. Lah saiki wis puputu semene gedene, putuku wis semene gedene. Inggih Kanjeng Yang. Sik, jenengmu mau sapa? Kula pun Dwara. Dwara, inggih kasinggihan mekaten. Ingkang wayah pun Dwara. Lah kok dadi kok sowan meneh ngopo? Ene wigati apa? Nyun mangapunten kula menika dipun utus Nalindra ing Ngastina. Lho, Ratu Ngastina? Inggih. Iyai Prabu Duryudana sanes. Lho, dudu piye? Ingkang dados Nalindra wonten negari Ngastina menika sak mangke kadang kula pun Iyai Prabu pari kesit. Lho. Pari kesit inggih kasinggihan mekaten. Lah Iyai Prabu Darma Kusuma inggih sampun boten wonten. Bratayuda wis kelakon. Sampun kelampah. Sing menang endi? Ingkang menang para Pandhawa yang Pandhawa. Lah Pandhawa kula nyuwun pangapunten Pandhawa sareng kalian Kanjeng Eyang Nata Ndarawati. Inggih menika Eyang Prabu Sri Bathara Kresna sakmangke sampun mungsuh Kanjeng Eyang. Lho, Pandhawa karo Yai Prabu Kresna wis ora ana. Sampun mboten. Ah, kok dhewe nang donya iki piye? Kresna. Oh, wah, lho ati aku. Alah, walah kok jebul aku ra weruh donya. Pirang-pirang puluh taun suwene. Inggih. Mekaten Kanjeng Eyang. Ya. Ya wis ora apa-apa mbok menawa pinesti aku kudu duwe umur dawa tinimbang dulur-dulurku kabeh. Terus niatmu piye, Dora? Dipun utus dening Ayi Prabu Parikesit. Ngastina ketekan parang muka Nalindra ing Raju Trisna Prabu Siaji. Ing ngamuk punggung Sulatamta Nirbaya Nirwikara. Miturut ngendikanipun Iyai Prabu Parikesit kedah nyuwun pambiyantunipun paduka Kanjeng Eyang Curiganata ing Grojogan Sewu. Mila babagan perkawis menika monggo laturi paring dawuh. Kanjeng Eyang laturi rawuh wonten ing negari Ngastina mangrurak satrumurka Prabu Siaji. Ya, baliyo sik ana perkara sing arep tarembuk karo si sapa iki jenenge Setyaka iki. Inggih ngestakaken dawuh Kanjeng. Toko, wonten dawuh. Maju ne. Inggih. Kowe arep ngapusi karo aku ping pira? Kowe arep ngapusi karo aku ping pira? Bola-bali kowe tak takoni, bola-bali kowe tak takoni Bratayuda wis dadi apa durung? Kowe muni durung. Nganti aku weruh batang gajah, batang jaran, sempalan kereta, keli ana ing Bengawan Gangga. Kowe ngandhake yen dhuwur kana keterak banjir, akeh satu kewan kang padha tekan ning pati, akeh omah-omahe para wong Karang Pradesan sing padha rumpal kaprapal. Ning dinemune kabeh mau pancen jebul sisa sisaning perang Bratayuda. Pancen kabeh mau sisa sisaning perang Bratayuda. Kowe ngapusi karo makmu gedhe, kowe ngapusi karo wong tuamu, kowe iblis, kowe Setyaka. Mudar pecah ndasmu. Bayi kowe ngapusi karo wong gerang keparat. Wah, Kresna. Yayi Prabu Puntadewa panjenengan sampun nilar dateng kula. Kresna kowe kok mentala ninggal karo aku. Heh, wis siji ayo amuk iki. Iki Begawan Curiganata wis siji. Thank you.
sapa iki? Pendhita tuwek keklek. Rambute warna loro, jenggote warna loro. Napase melar minggos. Maju ning pabaratan. Lek ana mripatmu ganteng uga apa? Tilas nata mandura. Aku Prabu Baladewa. Pandhita ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Aku Resi Curikanala. Kowe wis siji kowe. Kowe wis siji. Yo, dasar kemara nyata. Turasing Setija. Iya, dasar kemara nyata. Aku karo eyangmu gething. Karo anake gething. Karo putune aku yo gething. Wah. Ayo, Kangge. Atos sastra cinta. Atos sastra cintamu. Kurang gaman bedak yo, ayo kurang polo, royok dengan musuh, curi kono tolak lakon mati dengan aku gue. Iya, iya, ayo, amo, ayo, amo. Ayo, amo, eh. Ah, iya. Mangkahang bro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludok kuntur ketuk strayoli binatang menungso lata tangan panur manica jalan terusuh tandamu rusuh. Ha. Aduh. Aku kaya iso radek enom pian to. Bengoe kok rasane kaya wis mengkis-mengkis. Mugu karepe dhewe. Kowe nyokot Curikana to. Kowe nyokot tilas ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah, cocok nenggala telakmu ora mutar aja cundang Baladewa. Nenggala aku nanti mau. Mati tereng aku mati. Mati kan? Mati we. Wadah. Waduh, untukku jiglo. Mati we. Musuh Baladewa ora bakal njaluk banyu legane ngatiku parat. Kaya wusana sasmita. Nyageti telas tulising nata Mandura Prabu Baladewa. Kyai Nenggala nalika semanten ngambara ngawiat kondur wonten ing kayangan kaget nata Mandura. Eh, weh. Oh. Loh. Wah. Tanggap sang Jatimurti nalika semanten wis mireng penangise sang Curiganata kuwi tinilar ringkeng rayi tuwin sang Yawara Pandhawa sigra dawuh kalan sang Hyang Bathara Baya nyipta mendhong kang ngendhani tumiyung dadya peteng dedhet bres jawah bres nalika semanten rambatan sang Baladewa kepengin uwal saka toya jawah nyeng nyiram dhateng sayapipun nata ing Mandura Prabu Baladewa. Oh.
saya dangu, saya dangu. Saya cawus gwayaning sang Baladewa, ya sang Curiganata. Saya katingal alom salinaning sang Baladewa. Kebareng ing Jawata kaya wis telas tulising. Tilasnata mandura miwah pandita ing Cemara Sewu ya Ingrajakan Sewu. Kaya wis purna kewajibane nggih nyogumlar wonten ing jagat. Nalika semanten sigra tanggap Sang Jatimurti anubing kelawan Sang Sukma Wicara nenggih sukmaning nata Ndrawati. Sigra methuk ingkang raka kondur wonten ing kasedan jati. Oh.